Tuh, hei, amsoy kira tuh matur kake bantanan lekane ngatur. Cicolotolo, kowe ngrasani Mandura, jelek nyawang klereng jagat. Hamsoi. Hamsoi iki. Iya. Kowe manusa ora tatanan kowe. Kowe manusa ora tatanan. Nggon musuhan ana negara ngamarta kowe kanthi pawadan nyuwun ngambil pustaka jalu di wasada maut sejatine orang lahir batin. Aku ngerti karepmu. Aku ngerti sediamu. Kowe arep blengket negara Ngamarta Ndara Ati lan Mandura ya. Arep mbok piso engke ratu Gustimu jenenge Jara Sandha. Ratu satu arep dibekake. Iya apa ora? Menungso ora tatanan. Ayo, saiki gage bola dewa ora ngeten. Aku Ratu Mandura. Mung kurang telu sing bakal mbok piso lagi marang Prabu Jara Sandha. Kurang telu, Mandura, Ndarawati, Ngamarta. Iki Ratu Mandura sing ngarepamu. Bandanen ora minggat suara paku kala kotak buntuk tambah klincung sing leboke paku jaran piye muni piye kowe muni piye cangkeme muni piye kowe buntuk tanganmu klincung sikilmu karo buntuk karo Baladewa ya karo buntuk karo Baladewa kowe durung ngerti kondange Nata Mandura Prabu Baladewa negara ku negara Mandura kena takut tekan mungsuh. Orang ana sing wani ngrasani marang negara Mandura. Lah kok kowe ngrasani Mandura kuwi jelek nyawang gelare jagat esming rebul. Iwang Agung mugi ngayomana marang Mrojeng Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna rayi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat pengayoman kula ing Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu kula wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing raka Ndarawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Asung pambaginipun Nyai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakna anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati, kawula nok-nok-nok nggih Nyai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Ndarawati dinten sak mangke menika wonten Mrojeng Ngamarta. Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Miwah Koko Prabu Mandura, sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Mrojeng Ngamarta, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat. Pathek Indra Jala Dewaku. Yayi. Tansah pinangganing kawidadane ring sami kula sowanipun ing Raka Mandura. Wonten ing Mrojeng Ngamarta. Sowan kula kalih sing sami kula
mboten manggih alangan setunggal menapa. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Roko Kunjung Ngarsa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta. Koko Prabu, kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu Darma Kusuma sampun mboten kirang prayogi. Pisowanipun ing Roko ing Mandura wonten ing Datulih Projeng Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuru Kresna kakangku. Kadangipun kakang Werkudara ndak tampa sing diatur bekti kalawan pun kakang kurang liwat pengestunipun kakang Tampanana Werkudara. Dak gegem dadi ake jimat bolo dewa kakangku aku ngaturake sembahku katuro Werkudara ndak tampa gawe gedening atiku ora liwat pengestunipun kakang wae Tampanana Werkudara. Dak gegem dadi ake jimat ora liwat bodho prayukakno anggone lenggah ana ing Dalu ya Projoing Ngamarta. Werkudara kaya wis ora kepenak praptanipun kakang. Ya Werkudara kaya wis prayoga praptanipun kakang ana ing Dalu ya Projoing Ngamarta dina samengga iki. Koko Prabu, nadyan ingkang rayiing Madukara pun Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Janaka. Ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu kekalih, Arjuna kaya ora kon kepenak. Ya Janaka kaya ora kurang prayoga praptaku ning negara Ngamarta. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iye Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing rayipun kembar. Kadangipun kakang kembar tak tampa sira atur bekti kawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Ya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana kembar. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing ngasantosan. Iye kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya ya Yayi, kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Praja Ngamarta. Ya kembar, kaya wis prayoga praptanipun kakang ana ing Praja Ngamarta. Kadangipun kakang kula sedewa. Koko Prabu, saestu damel kagiyat sotaning manahipun ingkang rayiing marang Ngamarta krono rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan upami alit utusan gandhek sak kembaran negari Ndorowati miwah nayaka ing Dwaraka bilirik lenggan sak mangke paduka kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu kula nedhi angrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu soha nyawisaken hermawar kinarya miji yampean paduka Kanjeng Koko Prabu kacih no tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu ing Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan ing ngadhawu sanget andadosaken suka marwata suta salebeti manahipun ing Roko ing Ndorowati sasampunipun kula nampi timbalan paduka Yayi Prabu ngados mekaten menika. Namung kemawon, kula nuwun sewu. Tata upacara ing kamrajaning kemekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Ndorowati krana pangraosipun ing Raka pendhak-pendhak kula sowan dhateng Praja Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndorowati. Malah mangsa kula ingkang sampun katetepaken benjang upami wonten wekdal ing kemirunggan Yayi sak kadang kadean badhe tetinjo wonten Projeing Ndorowati kaicalno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndorowati karengku kados dene Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten tumuli daya-daya kula cemadhong dawuh
menggah menapa to wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Upami kepareng kawedhare ngakathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi to mraping pura kadang sentana. Koko Prabu Swami kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Koko Prabu Ndorowati. Yayi. Kula nuwun pangapunten. Menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yayi Prabu ingkang supe dhateng kawontenan? Liripun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten? Nuwun sewu. Watara sabta ari ing kepengker kula menika nampi nawala. Sareng kula surasa isin ing nawala mboten sanes kejawi namung tap astanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma bilih ing rikelenggan sak mangke kula tinimbalan sowan wonten Praja Ngamarta. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Indrawati kejawi namung enggalo kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu Ambaya iki dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Lumampah punten Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ing Raka ing Mandura tadah wadana. Apan kepara saestu dunalika semana kula sowan dhateng negari Indrawati anyarengi Yayi Kresna badhe budhal wonten Praja Ngamarta. Tumunten kula nyuwun dawuh kadang kula ing Ndorowati bilih riklenggan sak mangke Yayi Prabu Ndorowati katimbalan sowan wonten Praja Ngamarta. Malah daya-daya ingkang raka tumunten derek sowan dhateng negari Ngamarta pangajaping manah kula menawi dipun keparengaken ing ngraka nedya ugi kepengin ngawuningani menapa to sababipun dene paduka Yayi Prabu Ambaya ki dhateng sowanipun ing raka ing Ndorowati miwah ing ngraka ing Mandura kepareng ambabaran ingkang sejati kula nggih badhe nderekaken nganglungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana Koko Prabu krana bot repoten ingkang rayang nggenipun ngemban minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ngantos kula boten kemutan bilih riklenggan sak mangke kula hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila mboten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring pangaksama dhateng ing rayipun Puntadewa. Yayi, kula kinten mboten dados menapa? Jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila samangke tumunten kula semadong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng ngamboyongi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati Yayi? Koko Prabu, wale-wale menapa? Estunipun anggen paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Namung badhe kula suwuni cecolok obor lelampahanipun para Pandhawa. Ngemuti bilih sampun sawetawis para Pandhawa menika nampi kanugrahan negari Ngamarta. Miwah ingkang rayi ingkang sampun katuding minangka dados makuthaning bangsa ing Ngamarta. Koko Prabu, negari Ngamarta ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun katingal gemah ripah loh jinawi miwah para kawulanipun tansah kebak ing karukunan tuwin katentreman sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun anggenipun sami sarengan hangangkat dhateng derajating negari Ngamarta. Satemah Praja Ngamarta kabyawara kalukeng rat anjayeng bawono menika mboten kok karana saking pangwaosipun ingkang rayi piyambak nanging krana dipun sengkuyung dening para kawula sak negari Ngamarta.
mila kamukten tuwin kabagyan ingkang sampun kula raosaken menika kala wau. Pandhawa badhe ngucap syukur ngersaning Gusti krana ingkang sampun paring negari ngamarta tumraping para Pandhawa Kaka Prabu, malah sedyanipun ingkang rayi ngamarta menika sampun kula rembak kalian para kadang Werkudara Janaka tuwin menapa dene kembar ugi sampun sarujuk anggenipun Pandhawa badhe ngawontenaken pahargyan tandha syukur ing Pandhawa tumraping Hyang Mahanasa Kaka Prabu. Kresna kakangku, Werkudara piye? Apa ngendi-ngendi mbarep iki pancen kepala nyata? Sawetara wektu kepungkur aku ditimbali karo mbarep Janaka kembar ora keri. Tumule mbarep paring dawuh nedya nganakake pahargyan Pandhawa nggone padha bakal ngucap syukur marang panguwasaning Gusti. Dene Gusti wis paring berkah tumraping negara Ngamarta. Senadyan Ngamarta wis paribasan negara ingkang dumadi lagi wingi sore. Ewadene awit saka panguwasaning Dat Kang Murwengdat, negara Ngamarta bisa mujudake sawijining negara ingkang kawulane kebaing katentreman. Ora kekurangan bab apa wae sandang pangan sarwa kecukupan. Mula ora aneh yen to akeh para kawula saka liyan praja ingkang manjing dadi kawula negara Ngamarta. Mung mergo saka nggone kepengin urip tentrem, mung mergo nggone saka pengin urip rukun sarta ora kekurangan ing bab samu barangi. Mula kabagyan ingkang kaya mangkene mau bakal diucapake syukur dening para Pandhawa katur marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Mula Kresna kakangku dhaaturi rawuh ana ing negara Ngamarta ingkang wigati supaya isa menehi tuntunan sarta nuntun marang para Pandhawa mriki bakal nganakake bagian Pandhawa mriki bakal nyukuri marang kahanan negara Ngamarta. Werkudara pancen mengkono. Lajeng kula nuwun sewu, Yayi. Menawi dipun warengaken kula badhe nyuwun mriksa pahargan ucap syukuring para Pandhawa ingkang badhe katuraken dhateng para Jawata utaminipun dhateng Gusti Mahanasa menika kanthi tata upacara menapa menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa. Kaka Prabu, sampun golong gumolong ing rembak sanggyaning para Pandhawa. Pandhawa ngene mabadi ngawontenaken syukur kersaning Gusti menika kala wau kanthi ngadani sesaji Raja Suya. Mila Kaka Prabu, Gandeng Pandhawa menika ngrumangsani dados titah ingkang cingkrang ing samukawis kutung ing budi tuwin nalar. Kula nyuwun maduka Kanjeng Kaka Prabu keparenga saged paring dawuh kedah menapa ingkang Pandhawa cawisaken lan kedah menapa ingkang kedah Pandhawa tindakaken. Para kadang sedaya mboten badhe selak watun maduka Kanjeng Kaka Prabu paring dawuh syarat srananipun sesaji menika kala wau menapa jagat wasisan ngubun ora wayah tur jagat. Yayi, bombong raung sing manehipun ing Ngroking Durawati dupi kula tami timbalanipun Paduka Jaya Prabu kemengkatan menika kala wau. Ateges para Pandhawa ngripun ngadani sesaji Raja Suya menika sampun dirembak dening para kadang. Inggih Kaka Prabu, lakar kalersan mekaten. Wah, Yayi, sangat boten kinten babar pisan. Bilih madyaning perembagan datu negari Ngamarta menika badhe ngrembak perkawis Pandhawa ngripun ngawontenaken sesaji Raja Suya. Mongko miturut kabar ingkang sampun kula tami, sak jagat Rat Pramudita menika dereng wonten alindra ingkang kiyat sarto sembodo ngawontenaken sesaji Raja Suya kejawi namung setunggal inggih punika Sang Prabu Sri Maha Punggung dun nalika semanten menika kemawon sampun mlampah tebih tegesipun sampun puluhan warsa anggenipun sanata Prabu Sri Maha Punggung menika ngawontenaken sesaji Raja Suya nembe sak menika wonten alindra ingkang wantun ngraosi badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya inggih menika Paduka Yayi Prabu Puntadewa. Yayi, menawi tetelo menika lair terus ing batin. Boten rama kula menika arep barebah pisang. Nanging kula badhe nyorohaken jiwa lan raga kula tuwin tenaganipun ing neraka ing Mandura. Hanging kula badhe bebantu dhateng boten repotipun kadang kula para Pandhawa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kaka Prabu. Namung semanten kula ngentosi dhateng sabdanipun Kaka Prabu Durawati. Menggah menapa syarat serananipun supados para Pandhawa kedugilan saged anglampahi sajiro Jasa Suya. Kresna kakangku,
ora usah dadak walang ati murugake paringa dawuh. Apa yang kudu tak tindakake? Nadyan aku kudu munggah gunung medun jurang golek sarat srana supaya sajrajasa yoku bisa kasembadan. Aku ora bakal wegah. Koko Prabu semantun ing raipun Madukara. Kula nggo mboten badhe selak. Nadyan kadawan mlampah ing tebi. Kula mboten badhe suwala waton dados sarana. Kasembadanipun sajrajasa menika Koko Prabu. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten maring adawu. Kula nun sewu Yai Aji. Kula wonten timbalaning ngadhawuh Koko Prabu. Sesaji Raja Suya menika sampun dipun ngendhikaken Koko Prabu Baladewa. Mboten sadengah nalendra ingkang saged ngawontenaken krana awratipun syarat srana sesaji Raja Suya kenging kedadipun wujudaken dening satunggiling nalendra ingkang badhe ngawontenaken sesaji menika kala wau. Koko Prabu kula aturi paring dawuh menggah menapa syaratipun punto sakadang mboten badhe selak ingkang sepisan sesaji Raja Suya menika kedadipun sekseni brahmana cacah pitu mongko kanthi penggalih ingkang lila mboten sarana kapeksa brahmana menika kala wau dipun dawuh supados ngrepekaken kidung suci mantram rahayu rahayuning jagat supados jagat menika manggihya katentreman. Koko Prabu menawi babakan brahmana paduka prisa piyambak bilih ingkang raipun Puntadewa menika kathah sumitranipun para brahmana inggih ingkang angka kalih kados dene ingkang lumampah wonten ing Karang Pradesan tuwin lumampah wonten ing Karang Pradusunan sesaji menika kala wau mboten nilaraken dhateng wulu wetuning bumi negari Ngamarta inggih menika pala kerpendhem pala kesimpar pala gumantung lan sak sanes-sanesipun tegesipun wulu wetu ingkang tuwuh wonten negari Ngamarta ingkang kinarya pangupa boganipun para kawula dipun klempakaken wonten ing alun-alun negari Ngastina Ngamarta. Koko Prabu menawi bab perkawis menika kula kinten ugi mboten badhe kangelan para pandhawa wonten ing angka 3 sesaji Raja Suya menika kedadipun sekseni nalindra cacah satus syukur bagi langkung wondene nalindra ingkang kesene menika kala wau ugi mboten sarana pineksa nanging kedah lair batos ikhlas anggenipun nekseni lumadining sesaji Raja Suya inggih dene ingkang pungkasan ingkang kula nuwun sewu ingkang saben nalindra dereng saged mujudaken sesaji menika kedah wonten sesaji korban. Sesaji korban, sesaji korban sing kaya ngopo? Yen pancen kudu jagal kebo sapi pira cacahe. Paringa dawuh aku sagu. Ora usah dadak. Tido-tido penggalih Kresna kakangku. Apa wujuding satu kewan sing mapan ana ing alas? Kowe paringa dawuh, aku ing bakal bebedhak ana ing tengahing alas. Werkudara, iya. Dudu perkara babakan satu kewan lan satu wana ingkang kudu dadi korban. Nanging miturut ujaring para sepuh, ujaring para pujangga, korbane mau dudu kok sipat kewan utawa satu wana dudu nanging sipate menungso. Wah. Kena ngopo anake saji teko dadak nganggo memateni sak pepadaning urip. Koko Prabu upamiya menika syarat ing kedadipun wujudaken Werkudara. Nggih. Yen ngono Yayi tinimbang pun kakang gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa. Sesaji Raja Suya ora usah dianakake ning negara Ngamarta. Dimas wis cukup semene wae, ora usah dirembug. Ose. Barep kakangku. Kowe ora usah dadak bingung kaya aja penggalihmu aja kodeng perkara saji korban iki mengko aku sing bakal mujudi. Dimas nadyan si adi ingkang bakal mujudi nanging pun kakang ora bakal lila
lamun kudu gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa. Aku sing nandang dosane, aku sing bakal tumindak. Kowe ora usah dadak melu-melu, kowe ora usah dadak melu tumandang karya, aku sing bakal ngayahi. Nanging ngopo ya kelakon ing atas sing anake sesaji teko dadak gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa. Lumun sewu yai, dereng kemawon purna nggih kula munjuk atur, mestinipun wonten perkawis sing kedah paduka mangertosi. Ingkang kula aturaken wonten ing mriki sesaji kurban wujudipun jalma wantah menika kala wau, kula nuwun sewu. Menika mujudaken satunggiling titah ingkang watak angkara budi candala. Mongko nyatanipun menika sampun dados leletreking jagat ing kedah dipun sirnakaken. Kula nuwun sewu. Menawi tumrap ing ngoroko ing Darawati sesaji kurban ing kedah dipun wujudaken wonten ing sadraja saya menika kala wau, menawi kedah merjaya dhateng Nalindra utawi satriya utawi Brahmana ingkang ngambekipun candala budinipun murka, menika tumrap kula mboten dados sabab. Yai, lunun sewu. Menawi Yai Prabu Darma Kusuma mboten kepareng ngawontenaken sesaji kurban, mboten kersa merjaya dhateng Nalindra ingkang watak angkara budi candala, mboten kersa merjaya dhateng satunggiling satriya utawi Brahmana ingkang ngambekipun murka ingkang nedya ngakah-akahi jagat, tegesipun Yai Prabu menika malah ngrembakaken watak angkara. Ing mekaten panjenengan malah badhe nampi dosa saking panguwasaning dat kamurweng dat. Wah, lungokno. Sing kudu dadi kurban kuwi wujuding menungso sing wis pancen wegah nampa wewarah nampi pitutur becik wis ora iso dikandhani. Mongko ambeke nista watake candala. Wong sing dadi kaya ngono kuwi wis dadi lelethking jagat lan kudu disingkirke saka lumahing bumi kura ping langit. Mula bab iki ora usah melu-melu, aku sing bakal tumandang karya Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen pancen wis eneng menungsane sing kudu tak dadekke kurban, sapa sing kudu dadi kurban? Tak golekane hak patenane yen pancen kuwi pantes dadi kurban ing sajroja saya. Menungso ngendi sing watahe angkara budine candala, aku sing bakal ngilangi nyawane. Werkudara, nggih. Yen temeka dina iki pun kakang durung bisa ngandhakake sabab lelakon iki isih kineker dening panguwasaning dat kamurweng dat. Ya mung muga-muga wae yai ana lelakon ingkang bisa narbuka lan menehi pitutuh sapa ingkang mantes kinarya kurbaning sajroja saya. Nyuwun marang panguwasaning Gusti supaya paring pitutuh ratu ngendi ingkang watak angkara budi candala ya kuwi ingkang kinarya kurbaning sajroja saya ingkang bakal dianakake dening kadang-kadangku para Pandhawa. Kadangipun kakang Werkudara, Werkudara barep kakangku apa durung nganti tutup nggonipun kakang nampa timbalaning Kakang Prabu Darawati. Iki ana sawijining Nalindra ingkang sowan ning Praja Ngamarta Dimas. Wah, mulo kangge timbalana. Apa kang dadi wigatine? Yen pancen becik kang dadi sediane aku ingkang bakal barep kakangku tak aturi supaya nglungguhi bawa Laksana, nanging yen to bakal gawe geger Kahananegara Ngamarta, aja melu-melu. Aku dhewe ingkang bakal nyingkirake ratu iki. Dimas kadangipun kakang ya prayoga nunggone si Adi Lenggah. Wah, ya Kisana sampun kinten kula to mambu yekti sawek sepisan menika kula wanu. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana mugi kepareng paduka paring dawuh, panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Nun amin pasang kaliman tabi dinebena ing ladune dumawa ing tawang tuwang. Sinuwun.
menawi Paduka dangu dateng sasat kula kula menika wingking saking negari ing Buta Sarimbak wonten ingkang sudi mestani dateng kula. Kula menika pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa, kasinggan mekaten. Kula nuwun sewu, menapa kula menika sowan kersanipun Sinun Prabu Darma Kusuma? Inggih mboten wonten kalih. Kula pun Prabu Darma Kusuma kisana aladala. Meraih kalten mboten klentu anggen kula kedarang-darang. Prapta wonten negari Ngamarta ngantos tambuh-tambuh anggen kula badhe sowan wonten ngarsa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nyatanipun sakmangke sampun pinanggih kalan Paduka Gusti kula sanata. Inggih. Lajeng kemareng Paduka wonten menapa? Dene Paduka kisanak Prabu Hamsa rawuh wonten mrejing Ngamarta kisanak. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Mboten sanes sowan kula manunggal badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utamanipun Sinun Prabu Darma Kusuma. Mugi dados ning kawulingan. Sampun setunggal candra ingkang klenggane kula dinten sak mangke menika negari kula kados ketaman pegeblug. Negari kula kados ketaman welak ing Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mangka madal saring usada. Inggih. Tumuli sal tunggaling dinten kula alampah tapa brata, kula alampah semedi. Wonten ing madyanipun wekdal ingkang nalika semanten wanci tengah ratri. Kula nampi sasmitaning dewa. Bilih Jawata badhe paring pepadhang tumrap negari kula menawi negari kula menika saged tinenggan ing winastan Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Tinenggan Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada sinuwun. Monggo ing kagungan Pustaka Jamus Kelima Sada menika namung Paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta. Mila dinten sak mangke wonten sukala ing penggalih kula badhe nyuwun ngampil Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Mboten kita ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Pustaka Jamus Kelima Sada badhe kula beto wonten negari ing Buta Sarimbak kinarya ngusadani dhateng kawula kula ing nandhang kebek-kebluk. Upami Pustaka Jamus Kelima Sada menika kula suwun mboten dipun paringaken utawi kula ngambil mboten dipun paringaken upami pusaka menika dipun sate pinten reginipun panjenengan sampun kuwatir panjenengan sampun kuatos kula menika nuwun sewu nalindra sugih bondo bandu. Kesugihan kula menika persasat seprapat jagat. Mila menawi namung badhe anumbas Pustaka Jamus Kelima Sada kemawon, kula kinten negari kula menika bandhanipun boten kekirangan. Kula tri paring dawuh, pinten triliun reginipun kula bayar kenceng boten mawi dipun cicil. Inggih. Upami kula tumbas boten dipun paringaken menawi kedah nyewa, sewanipun pinten? Setunggal dinten pinten, setunggal dinten setunggal dalu pinten, kali dinten setunggal dalu pinten, kula aturi paring dawuh. Mangke kula ingkang badhe bayar kenceng dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa nyuwun dipun lintoni Mas Picis Raja Brana? Menapa nyuwun dipun lintoni Titian? Inggih menika duwi panggo saking negari Kamboja. Tartemtu badhe kula caosaken. Nanging sinuwun nun sewu menawi Paduka Gusti kula sanata ing Prabu Darma Kusuma menika mboten maringaken utawi mboten purun nyade utawi mboten sagedipun sewa ateges panjenengan mboten maringaken Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada tinimbang ingkang Abdi Hamsa menika wangsul dhateng negari kula. Kula dipun ceceda, kula dipun cacat dening kawula kula. Sinengga kula menika nalendra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng kawula kula.
alung wonten negari Ngamarta menika kula sorohaken pejah kula. Kula sorohaken pejah kula. Caranipun kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klimasada menika badhe kula rebat sarana peperangan. Badhe kula rebat sarana peperangan. Negari kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe adreh nyawang dateng krodanipun Senopati negari Ngamarta. Wah. Prabu Hamsa. Lho, menika sinten? Satrio gagah inggil gedhe dhuwur swantenipun kados ngaten menika sinten Raden? Ditepungake wae yen kowe arep ngerti harwaku aku kadange taruna Nalindring Ngamarta. Satrio Jodipati Raden Werkudara. Wah, dalem menika teng nami Raden Werkudara. Waduh, waduh, piyo, piyo. Ngumandhangipun asma menika sampun dumugi panggenan kula. Nanging nembe menika kula ngertosi nami Raden Werkudara. Wah. Wah, jebul sumbut karo kondange. Satriyane giagapi teksa godhek wok simbar jojo. Blengah-blengah kados mekaten. Wonten dawuh Raden nimbali dhateng ngabdipun Hamsa. Hamsa, wonten dawuh. Yen kowe arep nyilih pustaka Jamus Klimasada, kowe njilih marang barep kakangku Kleru. Lho, Klentu Kleru. Klentunipun wonten pundi? Klerune mergo sing darbe pustaka Jamus Klimasada wis saiki dudu barep. Lho, ingkang kagungan sanes Sinuhun Prabu Darmakusuma dudu. Wis ana seminggu iku diparingke karo aku. Samun wonten seminggu menika dipun paringake kalian panjenengan. Yo, nuwun sewu. Pusaka kok dikekeke menika dos pundi? Wah, mergo mbarep ora iso ngopeni pustaka Jamus Klimasada. Tur bareng seminggu aku kanggonan pustaka Jamus Klimasada, awakku adem panas. Mula tumuli wis pirang-pirang dina tak tawake merana-merana ora payu. Dipun tawaken mriku-mriku mboten pajeng. Ora. Tegesipun pustaka Jamus Klimasada menika badhe dipun sade. Yo, panjenengan arep tak dol. Reginipun pinten nate? Ratri paring dawuh, kula badhe mbayar kenceng. Nek sak temene ora bakal tak ijolke brana picis utawa dhuwit. Ora tak ijolke wujuding Mas Mutiara Kencana. Ning sak suwene aku urip ana ing alam padhang, aku kuwi pengen duwe dolanan. Lho kok ming mayar? Ming pengen dolanan, dolanan menawa? Aku ming dul kepengin dolanan mata raja. Loro cacahe. Tanggo dolanan gathek. Mata raja loro cacahe. Yo. Kados raja kados kula menika. Yo. Wah, sampun kuwatir. Kula menika gadah rencang raja-raja kathah sanget. Mangke menawi kintenipun wonten raja ingkang sampun boten wonten ginanipun, kula cupleke matane. Kula aturke panjenengan. Panjenengan ngaturaken tapi marekaken pustaka Jamus Klimasada. Kula lintoni mripat raja rencang kula. Aku wegah. Lho. Kok mboten purun? Sing tak inceng lan wis dadi pamareming atiku lan aku seneng nyawang mripate. Raja sing ning ngarepku. Nyun mampunten, nyun dasundi dipun wangsuli. Raja sing ning ngarepku. Raja ingkang wonten ngajenganipun panjenengan. Yo. Ingkang ngroko dudu sing madhep rene. Lho, nuwun sewu, sing madhep mriki menika namung kula. Pustaka Jamus Klimasada ijolana matamu loro kuwi. Yen entuk tak weneke pustaka Jamus Klimasada. Edianane. Wah, mak teratap aku. Lah kok dadi Ngamarta ana wong kendele kliwat. Wani ngrasani mripate Prabu Hamsa. Padha karo micake karo Prabu Hamsa.
Iya ngono cetha, wong Amarta ora bakal menehake pustaka jamus Miang Jimat Lima Soto. Ta menehke pustaka jamus Lima Soto, canggih ngedase Werkudara. Metu coba aja kok kan gunung keparat. Ratu kena lagi ngonok ke tuman wae pamer. Wah, aku kena orang rumah sana negara Ngamarta tak geceki mau-mau. Apa rumah sana sesuge ini dari Dewi apa biaya? Pus toko jamus lima satu arti tuku arti sewa yang anggapnya gundule atas. Ampun ten kok Prabu, penjenengan sampun ngantos duka kados mekaten menika. Wong nyatane pun menika perkawisipun Nyai Darma Aji Sakadang. Lah iya, lah aku ngerti iki perkara ning para Pandhawa. Ning aku ora sedulure para Pandhawa. Nek ana ratu sing ngumuk pamer ngono kuwi rasaku ya gedinge ra jamak-jamak. Werkudara. Iye. Kowe tak kandhani ya Dimas. Yo. Malah kebeneran yen to ratu iki mau mbok tantang. Mergo yen bisa ratu iki mau malah sirnakno. Sebab e apa kowe paring dawuh mengkono? Werkudara. Aku mau ora kandha karo kowe to, yen siap ditakon sapa ratu ingkang pantes dadi ganjeling sajroja suya ingkang dadekke kurban. Pun ngakang isih semoyo lah mongko dewa wis paring kepadang tuh maraping para Pandhawa ngerti yo Hamsa iki duwe sedulur kembar jenenge Dimbaka. Hamsa iki mau iya wong loro kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang lan kuwi utusaning Nalindraenggiri Bajra Prabu Jara Sandha. Prabu Jara Sandha kuwi ratu Giri Bajra kongkonan Hamsa karo Dimbaka. Kuwi didhawuhi supaya ngrangket ratu satus cacahe. Sawise ratu satus mau dirangket, tumuli ratu ingkang wis kerangket satus mau bakal dibekakak, dibeleh ana ing alun-alun negara Giri Bajra. Niate Prabu Jara Sandha kuwi mau bakal ngaturake sesaji lodra, tegese nganake sesaji konjuk marang dewaning Angkara Murka sarana ngaturake gedhing ratu satus cacahe. Mongko saiki sing di kunjara dening Hamsa Dimbaka mau genepe wis 97 ratu sing padha dikunjara. Mung kari telu genepe 100. Wah, ora kandha mau-mau. Kandha mau-mau tak idak ning kene sisan. Wah, ratu dipunjara cacah 97. Ora ratu dikunjara cacah 97 ku terus sing telu iki sapa? Sing kurang telu ku sapa? Nuwun sewu Kakang Prabu, kirang 3 menika setunggal Ngamarta. Kaping kalih Ndarawati, kaping 3 Mandura. Piye? Piye barane lho? Bapak-bapak-bapak ana. Kok kurang cetok ngono napa? Nalendra 3 menika ingkang dereng dipun rangket setunggal Ngamarta, kalih Ndarawati, 3 Mandura. Lho! Negaraku dirasani. Kok ora omong mau-mau. Kok ora kandha mau-mau kowe. Kowe nek kandha mau-mau Hamsa gecek modar nang kene. Hei, Hamsa, ngrasani negara Mandura. Iki ratu Mandura kake. Kowe kene kake ati kowe. Mawurahan manengker gumuruk prajurit mboto sarimbak piye kok mawut mawut mboten kanten-kantenan monggo ming dilabrak piyai siji. Loh sapa wong siji iso mbubarake prajurit pirang-pirang? Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Setyaki? Nggih. Aku ora weruh sing jeneng Setyaki. Lah sampean mboten tepung kok Setyaki teng jaba. Lah Senopati Ndarawati kok ngewangi wong Ngamarta? Ngamarta Ndarawati Mandura niku loro-lorone ngatunggal, telune ngemor. Tegese nek Ngamarta enten napa-napa wong Ndarawati melu tanggung jawab. Nek Ndarawati enten napa-napa wong Ngamarta melu tanggung jawab. Ana tetembungan dudusan adudu kadang, yen utang kudu nyaur.
dudu sana dudu kadang yen mati melu keling mati melu kelangan. Yen mati melu kelangan ngoten nika. Setyaki niku tiyang Darawati ini nek ngamarta enten napa-napa dheweke ora mangku asta wisuh lumung ngentasi perkara. Ning mesti tumandang karya. Prajurit sampeyan bubar. Kalah kabeh harus diaki. Kalah kabeh. Mongko wonge ming cilik. Ning nek gelem tumandang wah trampile buat. Anak buah sampeyan piye? Ana WA. Lho. Nyambut kae kok ngurusi WA ora. Mating ngono iki. Mateni disilen, disilen. Sing disilet kapane? Disilen, oh disilet ora. Tokok, nuwun. Mikiro. Yen pancen prajurit saka Mbata Sarimbak kurang iso nyembadani wong-wong ngamarta, aku sing arep maju. Ngatos-atos mesti nuwun. Nuwun sewu sampeyan ora usah dadak ketemu Raden Werkudara niki nek sampeyan ketemu Raden Sencaki niku mawon bebayani niku mawon nyemelangi prajurit pirang-pirang diajari jeneng karo Raden Setyaki dirubut 5 sing 5 mudhar kabeh dirubut 10 sing 10 gletak kabeh niki nek sampeyan boten ngati-ati ora ketemu Raden Werkudara lagi ketemu Setyaki kemawon sampeyan pun almarhum mula kudu sing ati-ati aku ora wedi percaya mboten wedi ning nuwun sewu mboten wedi niku ora kena nggo paitan paitane wong perang niku trampil cukat trengginas tur prayitna aku duwe pusaka pirang-pirang Setyaki iso ngalake Prabu Hamsa luwung kukut jagate. Prabu Hamsa. Oh, lah kelakon tenan. Arepa gedhe sampeyan ning nuwun sewu, sampeyan niku gedhe ning empo. Beda karo Setyaki, Setyaki niku cilik ning ngantos tangane diil-diil-diil wonten ya lara tenan. Wis rasah dileke nek pancen ngayal. Monggo nek ajeng ngrasake biyang-biyang ngamarta. Nek ajeng ngrasake tiang-tiang Darawati mang bidari kok mikira trajange dhewe opo kekuatane bar mundur. Iki kasinggihan maten lho, Prabu. Mungsamu lho. Mangsaku lho Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Iye. Lah kok dadi kowe kalah? Kula dipun cokot dening Prabu Hamsa. Wah, panjenengan jajaran pancen iki sing tak goleki. Ya Prabu Darawati paring dawuh karo aku yen to Hamsa bakal ngrangket negara Ngamarta Darawati lan Madura. Hei, Hamsa iki ratu Madura kake bantane legane ngaturu parang. Thank you.
kowe ngrasani Mandura jleh nyawang klereng jagasan. Hamsoy. Hamsoy iki. Iya iya. Kowe manungsa ora tatanan kowe. Kowe manungsa ora tatanan. Gonmu suwanono negara ngamarta kowe kanthi pawadan nyuwun ngambil pustaka jawi dewasa to mau sejatine ora lahir batin. Aku ngerti karepmu. Aku ngerti sediamu. Kowe arep blengket negara ngamarta Ndarawati lan Mandura ya. Arep mbok pisah karo ratu gotimu jenenge Jara Sandha. Ratu-ratu tar dibekaka. Iya apa ora? Oh, oh. Manungsa ora tatanan. Ayo, saiki gage bola diwara ngeten. Aku Ratu Mandura. Mung kurang telu sing bakal mbok pisunake marang Prabu Jara Sandha. Kurang telu, Mandura, Ndarawati, Amarta. Iki Ratu Mandura sing ngarepamu. Bandanen. Bandanen. Ora minggat suara paku. Kelakon tak bontok tak krincung sing leboke paku jaran. Piye? Muni wae kowe. Muni wae cangkeme muni wae kowe. Bontok tanganmu krincung sikilmu. Karep bontok karo Baladewa ya. Karep bontok karo Baladewa. Kowe durung ngerti kondange Nata Mandura Prabu Baladewa. Negara ku negara Mandura kok takut tekan musuh. Orang harus yang wani ngerasani marah negara Mandura. Lah kok kowe ngerasani Mandura kuwi jelek nyawang gelaring jagat esming rebul. Ayo. Ayo kakek. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning pitu wasi jaladan nembok kosono kakek. Ayo. Mata sastra jendramu. Wateng najun kaya jamu ayo. Ayo tengah rusakan bunyi. Orang bakal mundur. Cak lakon mati. Tering toyot imang kadang dewa kadang kowe digdaya kliwat tukur kowe ning negara Ngandura musuh Prabu Baladewa Surapati kowe Surapati iki iki apa iki iki apa iki Kyai Alugoro pamuneng satu sekti tamake gunung sugluk segoro asat nek ning diapurmu ora bakal jam-jaman tak nyunyuk matamu moder ora mendeli ora mendeli ora mendeli Baladewa jleh nyawang karo Baladewa. Dar. Ratu sing manuk guwek ngene kok. Pamer. Musuh bola dewa entuk musuh kita kendhani. Balekke. Pamer. Are ngrangket negara Mandura. Manusia macam apa itu? Njer babah depani lemah. Tutuk ngorok kaya kawah sirna margolayu sang Prabu Angsa nalika semanten sapirangan prajurit sigra munjuk atur kan ingkang rayi Prabu Dimbaka lumajar sang Prabu Dimbaka nglumpati ingkang raka Prabu Angsa kelaning jagat kawaring para dewa dupi lumpatan dening Prabu Dimbaka krik ah kaya wungu saka nendra eh ayo tani ayo wong Amarta. Mlaku ditinggal cengle. Wong sire kowe? Lho iki. Iki kok kaya Hamsa. Wah, ning pipine ana andeng-andenge gedhe banget. Kita iki saudara kembar. Iya, iya. Sedulur kembare Hamsa mbok menawa lho. Mbok menawa ya modar kowe. Nusul Kakang Wayo kowe. Surak Surawadya balamu. Kowe mati saka tangane Baladewa Barat. Ayo tangi yai. Yeah.
Adigara. Apa? Kowe weruh peperangan? Weruh. Koko Prabu mempengi ora jamak-jamak. Suwe ora tau perang sajae. Sopo? Baladewa. Ora perkara kok suwe ora tau perang. Ning merga wis duka karo Hamsa nalika aku bloko yen to Ngamarta Darawati Mandura arep diblengket. Sarta arep dibedah dening Hamsa. Yo. Ning coba to sawangen. Peperangan katone kok ora sak traju, ora imbang. Ora imbang perkarane apa? Hamsa dipateni, dilumpati karo Dimbaka urip meneh. Dimbaka dipateni, dilumpati Hamsa urip meneh. Koko Prabu ki nek perang ora tau nganggo akal, ning akal sing digunakake. Wong janjane mateni kae ra gampang to. Mateni piye? Hamsa karo Dimbaka kae patine gampang. Patine piye? Aja mboko siji, ning bareng. Ning Koko Prabu ra menggalih tekan semono. Siji dipateni dilumpati urip meneh, siji dipateni ngono terus nganti tak sawang katone kaya wis sayah Koko Prabu Mandura. Perkudara? Nggih. Maju ora tuh kae paten ana bareng. Gah. Lho. Wegah piye? Kaya aku ora apik kakangku. Kae nek perang nek wis ngono kae, nek diewangi malah nesu-nesu. Malah muring-muring. Aku wegah. Monggo yen aku ditukani karo bule kakangku. Dukani karo Baladewa wis ben dirasakke dhewe. Mau sing nantang Hamsa aku, sing nandangi dheweke men dirasakke. Kaya ngopo wong nandangi mungsuh sing ampuh. Iya, ning iki engko ora rampung-rampung malah entek-entekke wektu. Si Adi nggone golek korban karo pun kakang ora ndang budal. Ya wis ben. Lho. Mengko nek sajaja saya ora klakon piye? Wah. Nek aku wegah nek kon ngewangi Baladewa. Kok sik to? Sing dawuh karo kowe iki sapa to? Kresna. Aku iki sapa? Kowe Kresna. Lah iya. Aku ki pernah apa karo kowe? Kakangku. Saliyane kadangmu tuwa, kowe pujangganing negara Ngamarta. Kowe sing wajib tak nut, kowe sing wajib tak estokake. Lah nek kowe iso omong kaya ngono kuwi saiki aku dawuh karo kowe ora tau ora tok estokake. Nek liyane gelem nek iki mah. Aku wegah nek dunek-unekke Baladewa. Mong mung dunek-unek iki kok anggere kowe meneng bae. Wah, aku iki gampang nesu. Nek nganti kok aku ora kuat ngampet, nek werku dolo tak ora iso ngampet nesu, Baladewa tak dupak piye. Griwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mati Hamsa Dimbaka ning sing gelut werku dolo Baladewa. Kowe seneng, kowe bungah. Kowe arep keplok-keplok. Ora. Ora apa. Selengane gawe perkara. Wis ngene wae. Kowe maju perang, ratu loro kae dunen kumba sirahe men pecah kabeh, mati kabeh. Ngono nek Koko Prabu nesu, aku sing tanggung jawab. Tenan. Tenan. Sumpah. Ora sanggup sumpah. Ora sanggup sumpah ya ora maju. Lho kok ora maju piye to? Aku wis ngulino, kowe iki senengane apus-apus. Kowe iki senengane ngapusi. Engko nek aku wis dunek-unekke, kowe mung guyu mergo seneng ya apa ora? Perkudara, aku iki dudu bocah. Bocah semene ngentek-entekke kempongan. Ya saiki maju aja guyon to iki ndak mesake Koko Prabu engko nek semaput kesayan piye? Wis ben dirasake. Ya wis. Wis ora apa-apa aku arep kongkon kowe. Nek pancen kowe tak kongkon iso ora gelem, aku arep kongkon kowe Werkudara. Wis. Tak maju aku. Hamsa Dimbaka kae tak patenane. Perkara engko aku kalah iki perkarane Kresna. Mergo aku akon karo Kadang Taruna wis ra distokke. Wis.
penakno lungguh kene ya. Pancen apa-apa ki sing rekoso kudu kadang tuwa. Pancen apa-apa ki sing rasa kudu Ratu Darawati. Pandhawa mengenak-enak lungguhan sira tumpang kendangan jengkul sing meres keringet, meres pikiran nata Darawati. Ning aku ora tau entuk pisungsung apa-apa, tak trimake wong nyatane iki kewajibanku. Aku tak mangkat berku dulu. Tak senjata cakra Hamsa Dimbaka mesti mati kabeh. Ning nek ora mati aku sing tekan ning pat. Apa? Lungguh. Wong lungguh kok dimbruke. Wah, dadak ngunduh mono. Nyang. Ora dingonokne ora mangkat kok. Engko nek Kakang Prabu duka, kowe matur karo aku. Werkudara. Werkudara. Engko nek Kakang Prabu Baladewa duka, kowe omong karo aku ya Werkudara. Werkudara. Iya. Lah kok ya semaur kok ya. Kakangnya bengok-bengok kok seneng banget orang. Ngati-hati Dimas Haryo Werkudara. Hamsa mati aku, waduh Yayi Dimbaka piye? Kanane awake dhewe piye? Dicekel Raden Werkudara kiwa tengen. Wah. Ora bakal gawe macak. Tuku bondasmu pecah kowe. Mati bareng. Waduh mati. Sopo sing mati ni? Aku. Loh. Aku sing mati ni. Kowe sing mati ni? Yo. Wah, apik ngono kuwi. Yo apik. Apik, yo. Wah, ora sawangsulan. Menungso ora tatanan baru bali jajalan. Kowe nyias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Iki mungsuhe Baladewa, dudu mungsuhe Werkudara. Lah kok dadi kowe maneran nglabung nang pabaratan kowe mati. Musuhku, apa mbak anggap aku kalah karo Hamsa karo Dimbaka iya? Hei! Wuh!
perlu dolo. Kowe anggapmu dumeke saiki wis digdaya. Iya. Dumeke saiki wis ampuh. Dumeke saiki wis pinter. Kowe nyas karo kadangmu tuwa. Kowe nyas karo Prabu Baladewa. Kowe ngilani karo Prabu Baladewa. Apa mbakep aku kalah karo Hamsa Ngardimba? Lah kok dadi kowe nerabong tanpa jalaran. Kowe ora nembung karo Baladewa. Dipresani biayi sebanyak akeh. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Timbangka. Aku ora Jak omong minggat bae. Aku lek carane ngene iki aku ora trimo. Nek perkara kowe iki wong digdaya perkara kowe wong ampuh aku percaya. Ning aja digo kaya ngono kuwi. Kowe tegese kowe ora percaya karo Baladewa. Apa dianggap aku kalah karo Hamsa karo Timbangka terus kowe nabung jalan. Kowe mirang-mirangke karo aku kowe karo ora pasrahane wong grang ora bali nang selawas urip. Werkudara aku romo ki rungono aja mlaku aku e. Aku ki rungono. Aku ora trimo perkara iki. Kowe arep njajal karo aku? Iya. Kowe arep nyoba karo aku? Ayo gawe saiki arep nyoba karo Baladewa nyoba. Jajalan Baladewa, aku ora wedi karo kowe. Jajal wae piye? Kowe ngilani karo Baladewa. Kowe sing ngakon, iya. Dawuh menapa? Dawuh menapa? Dawuh menapa rasa dadak tutupi. Kowe sing ngakon iya. Kowe sing ngakon Werkudara kok nabung musuh kuwi iya. Inggih. Lah ra tenan to. Kowe iki nek ora ngisin-isin aku ngopo to Kresna? Kowe iki nek ora ngisin-isin Baladewa iki ngopo? Aku iki kakangmu lho. Aku iki kadangmu tuwa. Ning pendak-pendak kowe mirang-mirang karo Baladewa. Apa anggap aku kalah karo Hamsa karo Dibaka terus kongkonan Werkudara mateni Hamsa Dibaka? Ngono apa piye? Kula sawang saking katebian kok Prabu menika sampun kesayan. Kesayan sing kandha to. Aku ora saya. Aku ora wedi karo Hamsa karo Dimboko. Aku ora wedi. Inggih, kula pitados. Ning nuwun sewu to lenggah rumiyin. Lenggah rumiyin. Tunggu. Dugang. Wo. Muni pek cangkemmu muni yo kowe. Wis to, wis to. Kowe iki meneng kok, iki perkara aku sing ngurus aku kok dadak omong barang kok to. Jelei. Kalah kok dadak muni menang. Nyatane ora iso ngrampungi perkara sing siji mati, sing siji urip, sing siji mati, sing siji urip. Diwangi kok cerewet. Sing cerewet iki cangkemmu kuwi. Cangkemmu kuwi kosek, kosek, kosek. Wis Werkudara wis. Ayo kono, linggo mburi kono. Moh. Aku nek ngene wae. Mulai kae ra trimo dugangane. Trimo, trimo. Kok ora butuh trima? Rungaruan. Oh. Sameneh kula nyuwun pirsa. Tau napa? Kok Prabu menika anggenipun tumandang menika ngginakaken akal mboten ngginakaken akal. Lho, sebab e? Napa jenengan mboten menggali? Ratu loro nyawa siji. Ratu loro nyawa siji piye? Panjenengan aku rusak langsung merjai Hamsa, merjai Dimbaka. Ning pendak-pendak Hamsa mati dilumpati Dimbaka urip. Pendak-pendak Dimbaka mati dilumpati Hamsa dimbakane urip. Ra ngeten to? Iya. Ning aku ora kesel, aku ora kalah. Ning dangu-dangu badhe saya, dangu-dangu badhe kalah. Ning nyatane aku ora kalah. Nah, iya. Wah. Wong sombong, wong umuk ngono. Goblok ora ngakoni le goblok. Goblok dasmu kuwi. Wis to Werkudara, wis to. Kowe ki ra sampe melu omongan. Sora kandhani ora? Iso. Meneng. Wong ngri omong titenono iku ndak malah ora rampung-rampung. Lah, kanthi mekaten menika mesthipun ratu menika perjai pun sareng ning kula antosi dangu kok Prabu mboten mejahi Dimbaka kalian Hamsa menika sareng. Tumuli kula utusan Werkudara. Mboten kok mboten badhe ngembi dhateng jengan dika, mboten badhe ngilani dhateng jengan kok Prabu ning Werkudara menika namung ngrencangi supados enggal cekat-ceket rampunging perkawis negari Ngamarta, tumuli Ngamarta ketika Padang. Ngaten menika menapa menawi lepat. Bener. Ning rayo jaluk paliraipun Kakang Sik. Ketemu karo Baladewa, Baladewa, aku tak mateni ratu sabrang loro kae. Ngono wae penak kok. Aku mesti menehi palira.
ning kok ora omong. Monggo kawula semonake padha surak-surak botoi Baladewa. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dimbaka. Wah. Ngarep mateni yen dadak izin. Butuhe dipateni ra is rampung. Ning Siadi ngilani dadanipun Kakang. Wah, orang diniat. Orang diniat ning pun Kakang rumoso dikilani. Wah, njaluk ngapura. Nek njaluk ngapura kuwi gampang. Ning sumen aku njaluk aja dibaleni. Wah, iya, nek ora lali. Lah kuwi. Tembunge ra ora penak to. Wong njaluk ngapura ya percik kamu werna-werna. Aku to elingke yo nek ora lali, wangsulan wae ya kepenak. Ning kudune Siadi mikir. Aku wis mikir, aku wong gerang. Loh, lah kok iki kok wong gerang kok ora iso mikir? Ora iso mikir nggon apa? Ora njaluk parilah ing pun Kakang. Apa wong ora njaluk dalu parilah? Wis kono dipun sekecaken monggo. Wis kono, arep do ngopo-ngopo sakarepmu. Kakang Prabu monggo badhe gelut kan Werkudara monggo. Nek ora padha nggo omongane Kresna, wis sakarepmu dhewe-dhewe ora nganggo nata Ndarawati ora apa-apa. Wis sakarepmu. Syukur. Yel kandhane. Arep muring muringo wis sakarepmu aku ora ngerti apa-apa. Wis sakarepmu. Kowe ngece aku ya? Ora. Wah, lah kok dadi kaya ngene kahanane. Werkudara. Nggih. Aku njaluk aja dibaleni. Yo, ora bakal tak baleni. Werkudara. Nggih. Kok Prabu lak tulen gawon ten Garing Amarta. Yo. Arjuna wonten paringan dawuh Werkudara karo aku. Mung nggo Kakang Prabu kula dherekaken. Sesumbar lindo bumi kunjeng kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketop lumembak penyokang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiyati Jayan Sena wonten dawuh Rama. Wah, wis nganti persasat kaya wonten isi lembing palawa gabus kumambanging Sela Kresna. Paman Hamsa karo Dimbaka ngene tak utus supaya ngunjara ratu cacah 100 ing wigati bakal nggonipun Rama anake saji kunjuk Sang Hyang Bathara Rudra ing wis paring penguripan lawan Ramamu Jarasandha. Lah kok dadi nganti tekan dina iki ora ana kabar kawusanane. Nyuwun mapunten Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Upami dipun parengaken kula munjuk atur menapa kula dipun parengaken munjung Sumadeka Sanata, anakku cah bagus kowe arep matur apa? Mumpung dereng kelajeng lan mumpung dereng dipun leksanani menapa ing dados gegayuhanipun Kanjeng Rama menika kula atur nyupet dumugi semanten kemawon dasar mopo matur ngono menapa paduka Kanjeng Rama boten melas dhateng sedaya para narendra ing sampun panjenengan rangket lan dipun wedhaken wonten pakunjaran narendra narendra menika boten lepat narendra narendra menika boten ngertos dhateng kentrang kimpulina lampan tumuli kedah dados banten krana anggen patuko badhe ngawontraken sesaji kunjuk Sang Hyang Bathara Rudra Rama menawi patuko tindakan menika nyata nalisir saking anggrang-gring kautaman nalisir saking anggrang-gring panembah
ingkang sayektos menawi paduka ancara menika badhe ngucapaken syukur. Ngucapaken syukur dhateng panguwasaning Gusti Karya Jagat. Boten kalian Sang Hyang Bathara Rudra ingkang saknyata menika dewaning Angkara. Ingkang sakmangke namung badhe dados jaranang gen paduka ancara ngraosaken sengsara donya dumugi ning akhir. Mula ingkang saking menika Rama monggo mumpung tasih padhang rembulanipun tasih jembar kalanganipun kula aturi ngemuti dhateng jengandika Kanjeng Rama lan ngemuti dhateng kula warga ing Giri Bajra sampun ngantos kasempyok ing dedusanipun paduka Kanjeng Rama ingkang saestu kelintu angin paduka nindakaken dharmaning gesang menika setan we Yoli binatang bangsat bayi mejang karo wong gerak ngerti apa kowe ngerti kowe kaya ngene kahananmu tak gecek nalika kowe isih bayi kowe ora tak wenangake ngandhari karo wong gerak kowe ora usah dadak tutur-tutur karo cara sando melek mripatmu Jayajena mbahmu wae bapakku dhewe tak pateng tak beset kulite aja meneh mung kowe cindhel abang ora minggat keprok wak dampar pecah dasmu kowe Jayajena Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton Lir kinsang ing risang mawe gandrung nuwun sewu sinuwun mugi andhatosna ing kawuningan kula ingkang sowan ban inggih areng apa njuk atur ngersa paduka Sang Nata bilih taman wonten ing Maling Aguna lho Maling Aguna apa sing dicolong yen sing dicolong Mas Picistra Jobrono yen perlu tambah ana aja mung sithik ngene nyolong bondo donya Giri Bajra ora bakal entek mboten wujud ing Mas Picis Raja Prana ingkang dipun cidra. Lah nanging garwa paduka Dewi Rantam Sari ingkang ginebang dhateng satunggiling Brahmana muda sinuwun. Loh, Rantam Sari kasinggih iblis. Wah. Kanjeng langit kelap-kelap lir kinsang ing risang mawe gandrung wiradala aku ketemu pendhita telu cacahe sandhangane sandhangan brahmana wis apa nuwun sewu sinuwun yen to aku cumalena tanpa dipanira ing Sang Nata Prabu Jarasandha aku mlebu jroning negara ing Giri Bajra ya ora dadi ngopo ya senadyan aku disebut Wana Indra Wengis aku disebut Nalindra ingkang watak Angkara Budi Candala nanging aku tresna karo para brahmana ora ana para brahmana tak keparengake mapan ana ing negara Giri Bajra sak merdekane atine sinuwun pratakoning mapan kene mung kepengin bakal munjuk atur babakan pralampita pasumena ingkang wis ndak lakoni lho kusik kowe sapa aku Padmanaba sing gedhe aku Balawa sing Bagasawa aku Suparto pralampita wa jroning impen aku nyumurupi reca
ing ngembane kaya nata ing Giri Bajra Paduka Siniwun Prabu Jara Sandha. Nanging emane reca mau mestakane saka emas, awake saka perak. Nah lha kok jebul. Sikil loro-lorone saka lempung. Sirahe saka emas, awake saka perak. Sikile loro saka lempung. Iya. Tegese apa? Tegese sinuwun supaya ndang eling marang purbaning Wang Mahanasa. Sirep nangkara murkamu tekan semene mergo nadyan kowe kuwi kebegan derajat pangkat kanthi pralampita mestakane wujude emas. Panjenengan digdaya kliwat tukur kanthi pralampita awake wujud perak. Nanging ngerti ya? Sikilmu wujud lempung kuwi tegese ora suwe meneh kowe bakal rubuh ana ing negara Giri Bajra sinuwun. Rupa-rupa piye? Ora ana wong sing iso menang karo Jara Sandha. Ora ana wong kang bisa ngrubuhake marang ngadeke Nalendra Giri Bajra Prabu Jara Sandha. Lah kok kowe dadi wani ngucap kaya mengono kuwi janjane kowe pendhita apa sapa? Aku tak takon. Lek nomor ipanmu gatekno gobokmu. Ana ing bakal iso ngadili marang kowe. Ya kuwi Nata Ndarawati Prabu Kresna, iki adiku Werkudara, iki adiku Janaka ing wis prapta ning mapan kene. Ing ngemi gati bakal ngadili marang angkara murkamu sinuwun. Wah, dalah. Cecak nguntal cagak jebol gayuh wulan butong itung lintang mangke kelakone jebak burumi. Ora usah dadak kakean gunem tanpa guna yo. Saiki gandeng aku cacahe ana telu kowe mengijen. Aja dikira Nata Ndarawati iki ora duwe watak satriya. Kowe ndak keparengake milih sapa tanding yudamu. Yen kowe kowe tak remet dadi kelalar. Adimu sing bagus kuwi tak sabetke ning berbatan sumur ku andane. Sing gedhe ora kudara kowe ditantang. Ayo golek gon sing jembar. Aduh arep karo Prabu Jara Sandha kowe mlebu negara Giri Bajra metu mburi. Kowe mrobos bethek kowe bangsat. Wah. Jara Sandha. Mumpung durung tekaning pati kowe elinga Purwadasina. Baliya marang dalan sing bener. Rasa dadak mejang arep. Balekno nyawaku aja tok balekke dalanku. Cek jasmu. Thank you.
Banjar. Mawi kuku Poncono kok. Ndel babah depani Bantul Sang Prabu Jarasandha. Eling-eling nalika semanten kena lara luputing pati paribasane. Tatu ingkang sekawit medal raipun saya suwe dadi waluya nirwa tumajati dadi pamulya mangono pangudas manene dia. Ayo aku ora iso mati mergo ngono. Bingung we. Wah. Tak tujah nganggo Poncanaka loro. Maune mati urip meneh. Kainadyan mbok poteng-poteng ora bakal tekaning mati. Sebab e apa? Lah kowe iki senengane ora gatekke kok. Maune laire ra separo-separo. Tumuli digathok karo Banjara. Iya ta? Iya. Banggaan munggah karo banggaan medun mula kae nganggo stagen nak nganti tekan nggon dada. Moko ditretes sinten? Kae janjane nutupi karo kelingkiane. Coba to. Kuku Poncanaka kuwi tujahno ning pas pusering Prabu Jarasandha blereken mubeng nek tugel awake rak mati. Dar. Thank you.
Lah kaya penjaga gawang PSMS. Iki ngopo ora? Gendadapan ngalor ngidul. Ngus ngus napase. Iya Petruk nggih. Kapokmu kapan? Wah tugel tel awake. Mati Petruk, mati sinuwun. Lho, sapa sing mlayu-mlayu? Pundi? Kae. Wong lari pagi ngonten kok. Ora edan kae lho, ana sing mlayu-mlayu tekan kene. Ha, mboten ngerti kula ya radong kok. Sapa iki? Kula pun Jayat Sikna sinuwun. Lho kowe sapa? Kula putranipun Prabu Jarasandha. Eh lah, kowe arep murina mboten? Lah ngopo ora murina? Nyuwun pamunten. Kula menika istrinipun mboten cocok tuwin mboten matuk kalian lekasipun Kanjeng Rama. Nalika semanten kula ngemutaken parantri malah dipun tundung kesah. Samangke kula matur nuwun sinuwun dene Paduka sampun saged ngemutaken dhateng Kanjeng Rama nadyan Kanjeng Rama kedah sedo. Nyatanipun mbok menawi sampun kudrating Jawata kedah kados mekaten. Lah terus kula pasrah bongkokan. Aku ora bakal ngukup negara Giribajra. Giribajra tak paringake marang kowe, kowe dadi ratu jejuluk Prabu Jayatsena. Ning eling, Giribajra ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mriki istakan dawuh. 197 ing padha dikunjara Uwalana, aturana tindak ning negara Ngamarta. Padha nekseni lumadiring sajrajasaya sendika ngestraken dawuh sinuwun. Non ler kekonang sumsara tetan padhang kasoran pacaring purnama gegana dasari mangsa katiga ilatal Putu Prabu wonten dawuh Kanjeng Hyang wis rampit syarat clana nggone putu-putuku Pandhawa bakal ngadani sajiraja saya Brahmana cacah pitu ingkang dumadi saka sumitraning Dewa Brata. Kabeh wis samato ing gati sawijining diri. Wulu wetu negara Ngamarta wujuding pola kependhem, pola kesimpar, pola gumantung. Kabeh uga wis cumawis ratu sewu negara utawa ratu satus ingkang bakal anak seni lumadiring sajiraja saya kanthi penggalih lila lahir batin kabeh uga wis cumawis. Lan Kresna putuku Indrawati uga wis paring dawuh yen to geganjeling sesaji kurban tanana liya ku jamung nalindring Giribajra Prabu Jarasandha. Nggih. Sawise sajiraja saya wis linakonan kanthi tuntas lan mesti numpa dening panguwasaning para dewa. Apa to sababe dene para Pandhawa bisa nganakake sajiraja saya iki mau tanara liya kejaba mung saka campur astane
Nalindring Dorowati ya kuwi putu Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ning pawiwahan iki gandeng disekseni dening akeng para Nalindra. Puniyang Wirata bakal ndapuk Ratu Agung ingkang pancen bisa paring pengayoman marang jagat. Tanono liya kejaba mung putuku ing Dorowati ya kuwi putu Prabu Kresna ing bakal ndak dapuk minangka dadi Nalindra Agung ana ing jagat iki Puntadewa. Kanjeng Eyang. Sampun ingkang kula badhe anduwa dhateng warung Maduka Kanjeng Eyang nanging tasih kathah Nalindra, Nalindra ingkang langkung pantes tinimbang ingkang wayah ing Dorowati. Menapa mboten kesanget ing atasipun kula menika Nalindra wingi sonten tumunten Maduka Kanjeng Eyang andhapuk ingkang wayah menika dados Nalindra Agung. Menika mangke badhe kathah ingkang badhe nggadahi raos meri dhateng ingkang wayah ing Dorowati. Ora. Kresna, aku matur kaya mengkene mau wis tak sekseke dening para Nalindra. Dene yen pancen ana Nalindra ingkang ora trima lan ora cocok sarta ora mathuk lawan pangedikaning Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati, ndak suwun aja grenengane ning mburi nanging tak kaparangke maju dasare apa lan karepe piye. Anggro sesumbar lindo bumi kunjing kumalu dok guntur ketup ing lunsa wisipun dipun tepangaken kula menika Nalindra Cedhi Pati nami kula pun Prabu Supala. Kula marjanipun Kanjeng Rama sawarga Prabu Supalagni lan kula wonten ing mriki kula wantun majeng amargi sampun wonten paniraipun nata ing Wirata Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matsumati yang dipun paring purbawasisa dhateng sinten kemawon Nalindra ingkang boten sarujuk lan boten mathuk menawi Nalindra Dorowati ngajeng menengaken menawa dados Ratu Agung. Nuwun mapunten. Bloko suta blakotang terus terang kula ingkang boten mathuk, kula ingkang boten sarujuk, dasar kula rampung setunggal. Nalindra Agung menika Nalindra ingkang sampun dipun buktekaken lahir lan batosipun sentosa, tegesipun ya lahir ya batine menika sentosa. Lahir menika ratu sing pancen ora jireh getih wedi mati, tegese wani manjing ana ing peperangan. Adu dodo nyododo didodo. Kasantosaning batos pancen limpat ing kawruh wegi ing samukawis. Nuwun sewu. Nek sing didadekke Ratu Prabu Kresna menika Ratu Agung menika dereng pas. Mergi Kresna menika kekiyatanipun namung dumunung wonten ing batos ning bab kekiyatan lair sedaya dereng nate priksa Ratu Dorowati menika wantun majeng wonten ing pabaratan. Niku ratu jireh. Niku ratu licik. Pendhak-pendhak dheweke duwe kegayuhan sing gualing-aling para Pandhawa. Pendhak-pendhak dheweke duwe niat sing gualing-aling para Pandhawa, ora wani ngungalke dadane dhewe. Terus saniki kula nyuwun sewu. Nek ratu kaya ngono kuwi sing agung apane kula badhe nyuwun pirsa. Ratu Dorowati menika mboten agung, mboten ageng, menika namung ratu cilik. Menika namung ratu limrah. Tasih kathah Nalindra ingkang mantes menika dados Nalindra Agung ing jagat menika kados to. Kadang kula Nalindra ing Sutra Prabu Duryudana menika langkung sae. Langkung pas tinimbang Ratu Dorowati. Samenika agengipun wonten pundi? Wong nyatane kula sampun matur ratu licik, ratu sing ora wani adu arep karo mungsuhe, ora wani ngungalake dodo. Upama ana peperangan sing dijoke Pandhawa, upama ana gegeran sing dijoke Pandhawa, terus kula nyuwun pamuntun. Nek jagat niku sing ngayomi ratu kaya Kresna menika lek arep tentrem sok kapan kula tanyuwun nyuwun pirsa. Kresna sinayang manggung mintonaken mintonaken dewi kramaniro
Kanjeng Eyang, nuwun mampunten. Kula badhe mangsuli dhateng aturipun supala menika, Kresna. Sing sabar lungger utu aja kebranang ing penggalih. Inggih, kula sampun mangertos. Supala aku ngerti yen to kuwi sejatine wiwit cilik biyen ora seneng karo aku lan kowe tansah nandur rasa gedhe marang Nata Ndrawati, aku wis ngerti. Nang kowe ngerti ya, kowe tak critani ya supaya yen kowe ora ngerti, upama kowe durung tau diceritani dening wong tuamu, aku iki mblabari crita. Ngerti ya nalika kowe biyen dilairake kuwi ora wutuh wujud manungsa, mripatmu telu, tanganmu papat. Nganti gawe susahing sang paman Prabu Supalakni. Tumuli nalika semana aku jagong lawan Rama Prabu Basudewa. Lah kok kaelokane ing jagad gaweaning para dewa kanthi ora sengaja nalika kowe tak pangku mergo aku welas nyawang mripatmu telu tanganmu papat. Tumuli bareng tak pangku mripatmu bali dadi loro tanganmu bali dadi loro. Kowe dadi menungsa lumrah. Monggo Maman Prabu Supalakni paling dawuh, sapa sing isa gawe sarta ngruwat nandange anakku Supala, pati uripe tak pasrahke marang wong kang isa ngruwat marang penandange anakku Supala. Monggo wis kebanjut kawiyos pengendikane wong antuamu. Mula sak temene sing duwe pati uripe ing Supala kuwi Kresna, nanging gandeng aku tresna karo kowe, aku matur karo paman wong tuamu, Paman Prabu Supalakni, paman kula mboten badhe tumindak ing mboten sakmejinipun menawi setunggal Supala mboten damel wirang dhateng Nata Ndrawati menika langkung kaping 100 utawi mboten damel wirangipun Nata Ndrawati menika wonten ngajenganipun tiyang ingkang langkung saking 100 kula tasih paring pangapunten. Nanging gandeng dina iki kowe wis kina marang Nata Ndrawati mongko etung aku wis luwih saka 100 dening kang ngangka loro kowe ngina marang Nata Ndrawati ana ngarepe wong kang luwih saka 100 mula ora ana ing wajib Nata Ndrawati tampan ana senjata cakra tugel gulumu. Kresna, lha kok dadi malah gawe banten. Nuwun sewu, kula mboten damel banten. Angune ndaken dhateng dawuhing Wang Mahanasa. Jernyatanipun pejaksanipun Supala menika wonten astanipun Nata Ndrawati Kanjeng Eyang. Weh, ladaya. Lah terus piye? Kanan kaya meniki piye? Perkudara. Nggih. Nggih. Kowe nek ndi di Mas? Yo, aku neng kene. Mara titip piksanan yen ana ratu ingkang padha clingak-clinguk. Sajake kuwatir kan patine Supala cetha kuwi ento. Rawange Supala Sikirna. Yo, wis tak ki dawuh. Anginipun dherekaken anak Prabu Supala. Anak Prabu Supala sampun pejah. Lho. Pejah? Nggih. Yai Prabu Supala dipun pejah dening Nata Ndrawati. Masa mangke anginipun ingkang rayi mapan wonten negari Ngamarta. Sami-sami kembul Gujana Ndrawina kula menika kewirangan. Kula nglampahi suwiji-wijing damel sasra wirang manah kula. Contonipun. Kula kinten menawi jlambrah kula idak jebul blumbang, kula kecemplung blumbang. Jenggeng kesan.
kula niku isin. Ngajeng menika kula kinten menawi boten wonten kacanipun gedhah saka beninge kaca. Kula kinten nek ora ana kacane kula liwat mriku jedhier. Buatu kula nabrak kaca. Ayo tontonane wong sepirang-pirang. Ila jan-jan. Isin. Anten lho wiyaga sing nabrak kaca. Isin isin ge. Jeng maring enten kon bali. Kaya ora tau weruh kaca man. Wonten dawuh. Kula meri kalian kaendhanipun negari Indraprasta. Mangsa kala kula ing badhe ngrebat lan dawuh wonten asta paduka. Jarane pripun? Benjang dipun padosi nggih. Bolo Ngastina karo Adya Bolo Cedhi Pati dampiak-dampiak. Wah, entek-entek tenaga si Pati Barat. Jane kepengin enter lakon sing ora ana perange. Wah, aja ngono nggih. Ndara-ndara kula Pandhawa pun sakasembadan ngawontenaken sesaji Raja Suya. Yo. Melu suka-suka parisuka Pandhawanipun syukur kersaning Gusti sampun kasembadan. Mugi-mugi tansah kinah ayoman katentreman karukunan kebagas kewarasan kabagyan lan nampa berkahing Hyang Wahanasa Yuwana niring sambikala wiwit enjang-enjang menika ngantos satrusipun Kuncara Hanjayeng Bawana ingkang tanggap marsa inggih menika pamulangan sanata dharma menika Ndara. Ya Semar. Thank you.
Sretinon ning pase waka sono maneka warna Peteng Odono Miang Panjra Sarwarukmo Manekara Narawata Prabanyo kangso merat kenyareng teco laliwara Lir Laci siring Tadet Ong Ong Wimbo kekanda amre Minge Katiuping Maruto Maruto Mando Mangambar kongas Om Thank you.
Iwang Agung. Mugi ngayomana marang Mrajeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat Semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat pengayoman kula ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkur wayah Bathara jagat. Nun nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta, Yayi Prabu Darmakusuma. Asung pambaginipun Yayi sampun kula tampi akan ya bombong raos sing manah. Mboten langkung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta, Yayi Prabu Darmakusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu, Koko Prabu Indrawati, kawula nok-nok-nok nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika wonten Mrajeng Amarta. Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Miwah Koko Prabu Mandura, sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Mrajeng Amarta, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yayi. Tansah pinangkaning kawidadane ring sami kula sowanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Mrajeng Amarta. Sowan kula kalih sing sami kula mboten manggih alangan setunggal menapa. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kunjung Ngarsa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Koko Prabu, kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah. Yayi Prabu Darmakusuma sampun mboten kirang prayogi. Pisowanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datulih Mrajeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku. Kadangipun kakang Werkudara ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun kakang ngurang liwat pengestunipun kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku, aku ngaturake sembahku katuro. Werkudara ndak tampa gawe gedening atiku ora liwat pengestunipun kakang wae Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat ora liwat bodho prayukakno anggone lenggah ora ing dalu ya Mrajeng ing Amarta. Werkudara, kaya wis ora kepenak praptanipun kakang. Ya Werkudara, kaya wis prayuga praptanipun kakang ana ing dalu ya Mrajeng ing Amarta dina samengko iki. Koko Prabu, nadyan ingkang rayiing maduka ora pun janaka, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana janaka. Ya janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya ora kon kepenak. Ya janaka kaya ora kurang prayoga praptaku ning negara Amarta. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iye Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing rayipun kembar. Kadangipun kakang kembar tak tampa. Sira atur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana kembar. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Iya ya Yayi. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Mrajeng Amarta. Ya kembar. Kaya wis prayoga praptanipun kakang ana ing Mrajeng Amarta. Kadangipun kakang kula Astiwa. Koko Prabu, saestu damel kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi ing Mrajeng Amarta.
krono rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan upami alit utusan gandhek sakembaran negari Ndorowati miwah nayaka ing Dewaraka bilirik lenggan sak mangke paduka kepareng badhe tedhak wonten ing praja Ngamarta saestu kula nedhi angrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacih no tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndorowati yayi kula wonten timbalan ing ngadhawuh sanget andadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ing Ngaraka Ndorowati sasampunipun kula nampi timbalanipun paduka Kyai Prabu ngados mekaten menika namung kemawon kula nuwun sewu tata upacara ing kamrajan ing mekaten menika kala wau mboten saktrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Ngaraka Ndorowati krana pangraosipun ing Ngaraka pendhak-pendhak kula sowan dhateng Praja Ngamarta tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Ndorowati malah mongso kula ingkang sampun katetepaken benjang upami wonten wekdal ing kemirunggan nyayi sak kadang kadean badhe tetinjo wonten Praja Ndorowati kaecalno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Ndorowati karengku kados dene Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten tumuli daya-daya kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta upami kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentana Koko Prabu sawawi kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggian catur nitro kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma Koko Prabu Ndorowati yayi kula nuwun pangapunten menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yayi Prabu ingkang supe dhateng kawontenan liripun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nuwun sewu watara sabta ari ingkang kepengker kula menika nampi nawala sareng kula surasa isin ing nawala mboten sanes kejawi namung tapa astanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma bilih ing ri kelenggan sak mangke kula tinimbalan sowan wonten Praja Ngamarta ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Ngaraka Ndorowati kejawi namung enggal kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu Ambaya ki dhateng sowanipun ing Ngaraka Ndorowati lha mampunten Yayi sewu-sewu kalapatanipun ing Ngaraka Mandura tadah wadana apan kepara saestu dunalika semana kula sowan dhateng negari Ndorowati anyarengi Yayi Kresna badhe budhal wonten Praja Ngamarta tumunten kula nyuwun dawuh kadang kula ing Ndorowati bilih rik lenggan sak mangke Yayi Prabu Ndorowati katimbalan sowan wonten Praja Ngamarta malah daya-daya ingkang ngeroko tumunten derek sowan dhateng negari Ngamarta pengajaping manah kula menawi dipun keparengaken ing ngeroko nedya ugi kepengin ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka Yayi Prabu Ambaya ki dhateng sowanipun ing Ngaraka Ndorowati miwah ing Ngaraka Mandura kepareng ambabaran ingkang sejati kula nggih badhe nderekaken nganglungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma hanjrah ingkang muswita rum sinereng samirana mri om saka ngas
kandanyo maweh raras pernaning dio kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono Koko Prabu krana bot repoten ingkang rayang genipun ngemban minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ngantos kula boten kemutan bilih rikelenggan sak mangke kula hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mila boten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu keparenga paring pangaksama dhateng ing rayipun Puntadewa. Yayi, kula kinten boten dados menapa. Jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila samangke tumunten kula semadong jawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng ngamboyongi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati, Yayi? Koko Prabu, wale-wale menapa? Estunipun anggen paduka kepareng terdak wonten ing Praja Ngamarta namung badhe kula suwuni cecolok obor lelampanipun para Pandhawa ngemuti bilih sampun sawetawis para Pandhawa menika nampi kanugrahan negari Ngamarta miwah ingkang rayi ingkang sampun katuding minangka dados makuthaning bangsa ing Ngamarta. Koko Prabu, negari Ngamarta ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun katingal gemah ripah loh jinawi miwah para kawulanipun tansah kebak ing karukunan tuwin katentreman sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun anggenipun sami sarengan hangangkat dhateng drajating negari Ngamarta satemah praja ing Ngamarta kabyawara kalukeng rat anjayeng bawono menika mboten kok karana saking pangwaosipun ingkang rayi piyambak nanging krana dipun sengkuyung dening para kawula sak negari Ngamarta mila kamukten tuwin kabagyan ingkang sampun raosaken menika kala wau Pandhawa badhe ngucap syukur ngersaning Gusti krana ingkang sampun paring negari Ngamarta tumraping para Pandhawa. Koko Prabu, malah sedyanipun ingkang rayi Ngamarta menika sampun kula rembak kalian para kadang Werkudara Janaka tuwin menapa dene kembar ugi sampun sarujuk anggenipun Pandhawa badhe ngawontenaken pahargyan tandha syukur ing Pandhawa tumraping Hyang Mahanasa. Koko Prabu, Kresna kakangku, Werkudara piye? Apa ngendi-ngendika iki mbarep iki pancen kepara nyata sawetara wektu kepungkur aku ditimbali karo mbarep Janaka kembar ora keri tumuli mbarep paring dawuh nedya nganakake pahargyan Pandhawa nggone padha bakal ngucap syukur marang panguwasaning Gusti dene Gusti wis paring berkah tumraping negara Ngamarta senadyan Ngamarta wis paribasan negara ingkang dumadi lagi wingi sore ewadene awit saka panguwasaning Dat Kang Murwengdat negara Ngamarta bisa mujudake sawijining negara ingkang kawulane kebaing katentreman ora kekurangan bab apa wae sandang pangan sarwa kecukupan mula ora aneh yen to akeh para kawula saka liyan praja ingkang manjing dadi kawula negara Ngamarta mung merga saka nggone kepengin urip tentrem mung merga nggone saka pengin urip rukun sarta ora kekuranganing bab samu barangi mula kabagyan ingkang kaya mengkene mau bakal
diucapake syukur dening para Pandhawa katur marang panguwasaning dat kang murweng dat. Mula Kresna kakangku daturi rawuh ning negara Ngamarta ingkang wigati supaya iso menehi tuntunan sarta nuntun marang para Pandhawa ngene bakal nganakake bargan Pandhawa ngene bakal nyukuri marang kahanan negara Ngamarta. Merku Dara pancen mengkono. Lajeng kula nuwun sewu Yayi. Menawi dipun kewarengaken kula badhe nyuwun mriksa. Pahargan ucap syukuring para Pandhawa ingkang badhe katuraken dhateng para Jawata utaminipun dhateng Gusti Mahanasa. Menika kanthi tata upacara menapa menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa. Koko Prabu sampun golong gumolong ing rembak sangganing para Pandhawa. Pandhawa ngene mabadi ngawontenaken syukur ngersaning Gusti menika kala wau kanthi ngadani sesaji Raja Suya. Mila Koko Prabu gandeng Pandhawa menika ngrumangsani dados titah ingkang cingkrang ing samukawis kutung ing budi tuwi nalar. Kula nyuwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga saged paring dawuh kedah menapa ingkang Pandhawa cawisaken lan kedah menapa ing kedah Pandhawa tindakaken para kadang sedaya mboten badhe selak. Watun maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh syarat srananipun sesaji menika kala wau menapa jagat wasisaning Bathara Wayatur jagat Yayi bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati dupi kula tami timbalanipun maduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau ateges para Pandhawa ngripun ngadani sesaji Raja Suya menika sampun dirembak dening para kadang. Inggih Koko Prabu lakar kalersan mekaten. Wah Yayi sangat boten nginten babar pisan bilih madyaning perembagan datur negari Ngamarta menika badhe ngrembak perkawis Pandhawa ngripun ngawontenaken sesaji Raja Suya. Mongko miturut kabar ingkang sampun kula tampi sak jagat Rat Pramudita menika dereng wonten alindra ingkang kiyat sarta sembodo ngawontenaken sesaji Raja Suya kejawi namung setunggal inggih punika Sang Prabu Sri Mahapunggung duk nalika semanten menika kemawon sampun lampah tebih tegesipun sampun puluhan taun puluhan warsa anggenipun sanata Prabu Sri Mahapunggung menika ngawontenaken sesaji Raja Suya nembe sak menika wonten alindra ingkang wantun ngraosi badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya inggih menika paduka Yayi Prabu Puntadewa. Yayi menawi tetelo menika lair trusing batin boten romo kula menika arep barbah pisang nanging kula badhe nyolohaken jiwa lan raga kula tuwin tenaganipun ing Raka ing Mandura anggen kula badhe bebantu dhateng boten repotipun kadang kula para Pandhawa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu namung semanten kula ngentosi dhateng sabdanipun Koko Prabu Indrawati menggah menapa syarat-srananipun supados para Pandhawa kedugilan saged anglampahi sesaji Raja Suya. Kresna kakangku ora usah dadak walang ati mula gage paringa dawuh apa ingkang kudu tak tindakake nadyan aku kudu munggah gunung medhun jurang golek syarat srana supaya sesaji Raja Suya ku bisa kasembadan aku ora bakal wegah. Koko Prabu semanten ugi ngraipun madukara kula nggo mboten badhe selak nadyan kadawan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe suwala waton dados sarana kasembadanipun sesaji Raja Suya menika Koko Prabu. Werkudara nggih Arjuna kula wonten maring adhawuh kula nuwun sewu Yayi Aji kula wonten timbalaning adhawuh Koko Prabu sesaji Raja Suya menika sampun dipun ngendhikaken Koko Prabu Baladewa mboten sadengah nalindra ingkang saged ngawontenaken krana awratipun syarat srana sesaji Raja Suya kangge kedadipun wujudaken dening satunggiling nalindra ingkang badhe ngawontenaken sesaji menika kala wau. Koko Prabu kula aturi paring dawuh menggah menapa syaratipun punto sak kadang mboten badhe selak ingkang sepisan sesaji Raja Suya menika kedadipun sekseni Brahmana cacah pitu mongko kanthi penggalih ingkang lila mboten sarana kapeksa Brahmana menika kala wau dipun dawuh supados ngrepekaken kidung suci mantram rahayu rahayuning jagat supados jagat menika manggiya katentreman. Koko Prabu menawi babakan Brahmana paduka prisa piyambak
biling kang rayipun Puntadewa menika kathah sumitranipun para brahmana inggih ing ngangga kalih kados dene ing lumampah wonten ing Karang Pradesan tuwin lumampah wonten ing Karang Pradusunan sesaji menika kala wau mboten nilaraken dhateng wulu wetuning bumi negari Ngamarta inggih menika pola kerpendem pola kesimpar pola gumantung lan sak sanesanesipun tegesipun wulu wetu ingkang tuwuh wonten negari Ngamarta ingkang kinarya pangupa boganipun para kawula dipun klempakaken wonten ing alun-alun negari Ngastina Ngamarta Koko Prabu menawi bab perkawis menika kula kinten ugi mboten badhe kangelan para Pandhawa ngenipun dawuhaken para kawula wontene ngangka tiga sesajra jasa menika kedah dipun sekseni Nalendra cacah 100 syukur bagi langkung wontene Nalendra ingkang sekseni menika kala wau ugi mboten sarana pineksa nanging kedah lair batos ikhlas anggenipun sekseni lumadining sajra jasa inggih dene ingkang pungkasan ingkang kula nuwun sewu ingkang saben Nalendra dereng saged mujudaken sesaji menika kedah wonten sesaji korban sing kaya ngopo yen pancen kudu jagal kebo sapi pira cacahe bari ngdawuh aku sagu ora usah dadak tido-tido penggali Kresna kakangku apa wujuding satu kewan sing mapan ana ing alas kowe bari ngdawuh aku ing bakal mbebedhak ana ing tengahing alas Werkudara iya dudu perkara babakan satu kewan lan satu wana ing kudu dadi korban nanging miturut jaring para sepuh ujaring para pujangga korbane mau dudu kok sifat kewan utawa satu wana dudu nanging sifate menungso wah kena ngopo anake saji teko dadak nganggu memateni sak pepadaning urip Koko Prabu upamiya menika syarat ing kedadipun wujudaken Werkudara nggih yen ngono yayi tinimbang pun kakang gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa sesajra jasa ora usah dianakake ning negara Ngamarta Dimas wis cukup semene wae ora usah dirembuk sik barep kakangku kowe ora usah dadak bingung kowe aja penggalihmu aja kodeng perkara saji korban iki mengko aku sing bakal mujudi Dimas nadyan siadi ingkang bakal mujudi nanging pun kakang ora bakal lila lamun kudu gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa aku sing nandang dosane aku sing bakal tumindak kowe ora usah dadak melu-melu kowe ora usah dadak melu tumandang karya aku sing bakal ngayahi nanging apa ya kelakon ing atas sing anake sesaji teko dadak gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa lho nun sewu yayi dereng kemawon purna nggen kula munjuk atur mesinipun wonten perkawis sing kedah paduka mangertosi ingkang kula aturaken wonten ing mriki sesaji korban wujudipun jalma wantah menika kala wau lho nun sewu menika mujudaken satunggiling titah ingkang watak angkara budi candala mongko nyatanipun menika sampun dados leletheking jagat ing kedah dipun sirnakaken Nuwun sewu menawi tumrap ing ngoro kang Darawati sesaji kurban ing kedah dipun wujudaken wonten ing sajra jasa menika kala wau menawi kedah merjaya dhateng Nalendra utawi satriya utawi brahmana ingkang ngambekipun candala budinipun murka menika tumrap kula mboten dados sabab yayi nuwun sewu menawi Yayi Prabu Darma Kusuma mboten kepareng ngawontenaken saji kurban mboten kersa merjaya dhateng Nalendra ingkang watak angkara budi candala mboten kersa merjaya dhateng satunggiling satriya utawi brahmana ingkang ngambekipun murka ingkang nedya ngakah akahi jagat tegesipun Yayi Prabu menika malah ngrembakaken watak angkara ing mekaten panjenengan malah badhe nampi dosa saking panguwasaning dat kang murweng dat wah lungokno sing kudu dadi korban kuwi wujuding manungsa sing wis pancen wegah nampa wewarah nampi pitutur becik wis ora iso dikandhani mongko ambeke nesta watake candala wong sing dadi kaya ngono kuwi wis dadi leletheking jagat lan kudu disingkirke saka lumahing bumi kuraping langit mula bab iki ora usah melu-melu aku sing bakal tumandang karya Kresna kakangku Werkudara piye
yen pancen bisa neng menungsane sing kudu tak dadekake korban. Sopo sing kudu dadi korban? Tak golekane, hak patenane yen pancen kuwi pantes dadi korbaning Sajiraja Soyo. Menungso ngendi sing watahe angkara budine Candala? Aku sing bakal ngilangi nyawane. Werkudara. Iye. Yen temeka dina iki pun Kakang Durung bisa ngandhakake sabab lelakon iki isih kineker dening pangawasaning Dat Kamurweng Dat. Ya mung muga-muga wae Yayi. Ana lelakon ingkang bisa narbuka lan menehi pituduh sapa ingkang mantes kinarya kurbaning Sajraja Soyo. Nyuwun marang pangawasaning Gusti supaya paring pituduh ratu ngendi ingkang watak angkara Budi Candala. Ya kuwi ingkang kinarya kurbaning Sajraja Soyo ingkang bakal dianakake dening kadang-kadangku para Pandhawa. Werkudara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong Purta kura rek akhire kere ronang kono magawya gelarira wangwang ong dumadine pasya wanagung nalika semanten sami midhangetaken pangadhanipun nata ing Ndarawati tuhun Alindra ingkang wicaksana wasis dinampi nata ing Amarta Prabu Darmakusuma nalika semanten dugi midhang sabdanipun ing Raka ing Ndaraka dadosaken legeg penggaling nata ing Amarta datan mobah datan musik nganti kaya Pratima kencana Pratima tekse golek kencana Mas sumara cayaning nata ing Amarta nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut urdane waganten wardu jarawangerca nang durung abang ida durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping mriku sebanipun amuk apa to kang dadi darulane ora ana macan pro orang kang gajah meja saka wandilan kejawi wonten satunggiling Nalindra saking latah sabrang ingkang wantun mancat pondone timinggah datul ya galea galea kaya barongan tinanggap akarya geger kang samya mulat pangrung bareng ora kula iki kanca pihak pihak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Oh,
sate jagat kinari mbak lumembak ombak ing samudra kanggung hawito dedenceng dencengan kadanging pun kakang ur kuduro barep kakang apa? Durung nganti tutup nggonipun kakang nampa timbalaning Koko Prabu Ndarawati. Iki ana sawijining nalindra ingkang sowan ning Praja Ngamarta Dimas. Wah, mulo kangge timbalana. Apa kandhane wigatine? Yen pancen becik kang dadi sediane aku ingkang bakal barep kakangku tak aturi supaya nglungguhi bawa Laksana nanging yen to bakal gawe geger kahanan negara Ngamarta aja melu-melu aku dhewe ingkang bakal nyingkirake ratui Dimas kadangipun kakang ya prayoga nunggone siap dilenggah wah ya kisana sampun kinten kula tu mambuk yakti sawak sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Kisana mugi keparenga paduka paring dawuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun nun amit pasang kaliman tabi dinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi paduka dangu dateng sasat kula-kula menika wingking saking negari ing Mbota Sarimbak wonten ingkang sudi mestani dateng kula kula menika pun Prabu Hamsa Prabu Hamsa kasinggihan mekaten kula nuwun sewu menapa kula menika sowan kersanipun sinuhun Prabu Darma Kusuma inggih mboten wonten kalih kula pun Prabu Darma Kusuma Kisana ala dalah meraih ngaten boten klien tu anggen kula kedarang-darang prapto wonten negari Ngamarta ngantos tambuh-tambuh anggen kula badhe sowan wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun nyatanipun sak mangke sampun pinanggih kalian paduka Gusti kula sanoto inggih lajeng kemareng paduka wonten menapa dene paduka Kisana Prabu Hamsa rawuh wonten projeng Ngamarta Kisana ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih mboten sanes sowan kula manunggal badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utamanipun sinuhun Prabu Darma Kusuma mugi dados ning kawuningan sampun setunggal candra ingkang klenggane kula dinten sak mangke menika negari kula kados ketaman pegebluk negari kula kados ketaman welak ing Jawata kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko madal saring usada inggih tumuli sal tunggaling dinten kula alampah tapa brata kula alampah semedi wonten ing madyanipun wekdal ingkang nalika semanten wanci tengah ratri kula nampi sasmitaning dewa bilih Jawata badhe paring pepadang tumrap negari kula menawi negari kula menika saged tinenggan ing winastan Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada tinenggan Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada sinuwun
Monggo ing kagungan pustaka jamus kliwa sedha menika namung paduka Gusti kula sanata ing Amarta. Mila dinten sak mangke wonten sukala ing penggalih kula badhe nyuwun ngampil pustaka jamus miyang jimat kelima sedha. Mboten kita ngampung sak umuring jagung sak uruping damar. Pustaka jamus kliwa sedha badhe kula beto wonten negari ing Mbota Sarimbag. Kinarya ngusadani dhateng kawula kula ing nandhang kepekebluk. Upamya pustaka jamus kliwa sedha menika kula suwun mboten dipun paringaken utawi kula ngambil mboten dipun paringaken upami menika. Upami pusaka menika dipun sade pinten reginipun. Panjenengan sampun kuwatir, panjenengan sampun kuatos kula menika nuwun sewu nalindra sugih bondo bandu. Kesugihan kula menika persasat seprapat jagat. Mila menawi namung badhe anumbas pustaka jamus kliwa sedha kemawon, kula kinten negari kula menika bandhanipun boten kekirangan. Kula tri paring dawuh, pinten triliun reginipun kula bayar kenceng boten mawi dipun cicil. Inggih. Upami kula tumbas boten dipun paringaken menawi kedah nyewa, sewanipun pinten? Setunggal dinten pinten? Setunggal dinten setunggal dalu pinten? Kali dinten setunggal dalu pinten? Kula aturi paring dawuh. Mangke kula ingkang badhe bayar kenceng dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa nyuwun dipun lintoni Mas Picis Raja Brana? Menapa nyuwun dipun lintoni Titian? Inggih menika Dwi Pangga saking negari Kamboja. Tartemtu badhe kula caosaken. Nanging sinuwun, nuwun sewu. Menawi paduka Gusti kula sanata ing Prabu Darma Kusuma menika boten maringaken utawi boten purun nyade utawi boten saged dipun sewa, ateges panjenengan boten maringaken pustaka jamus miyang jimat lima sedha. Tinimbang ingkang Abdi Hamsa menika wangsul dhateng negari kula, kula dipun ceceda, kula dipun cacat dening kawula kula. Sinengga kula menika nalendra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng kawula kula. Aulung wonten negari Ngamarta menika kula sorohaken pejah kula. Kula sorohaken pejah kula. Caranipun kula badhe nyuwun pustaka jamus kliwa sedha menika badhe kula rebat sarana peperangan. Badhe kula rebat sarana peperangan. Negari kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajrih nyawang dhateng krodhanipun senopati negari Ngamarta. Bermara remangoswa myong ambrengeng kadi karunaning kaswase yen aning marga memalat kum ing hong Prabu Hamsa. Lho, menika sinten? Satriya gagah inggil gedhe dhuwur swantenipun kados ngaten menika sinten Raden? Ditepungake wae yen kowe arep ngerti harwaku aku kadange taruna nalindra ing Amarta. Satriya ing Jodipati Raden Werkudara. Wah, dalem menika teng ngenami Raden Werkudara. Waduh, waduh, biyuh-biyuh. Ngumandhangipun asma menika sampun dumugi panggenan kula nanging nembe menika kula ngangertosi ngenami Raden Werkudara. Wah. Wah jebul sumbut karo kondange. Satriyane giagapi teksa gojek wok simbar jojo blengah-blengah kados mekaten. Wonten dawuh Raden nimbali dhateng abdipun Hamsa. Hamsa, wonten dawuh. Yen kowe arep nyilih pustaka jamus kliwa sedha, kowe njilih marang barep kakangku kuwi kleru. Lho. Klentu kleru. Klentunipun wonten pundi? Klerune mergo sing darbe pustaka jamus kliwa sedha wis saiki dudu mbarep. Lho. Ingkang kagungan sanes sinuhun Prabu Darma Kusuma dudu. Wis ana seminggu iku diparingke karo aku. Samun wonten seminggu menika dipun paringake kalian panjenengan. Yo, nuwun sewu. Pusaka kok dikekeke menika dados pundi? Wah, mergo mbarep ora iso ngopeni pustaka jamus kliwa sedha. Tur bareng seminggu aku kanggonan pustaka jamus kliwa sedha, awakku adem panas. Mula tumuli wis pirang-pirang dina tak tawake merana-merana ora payu. Dipun tawakaken mriku-mriku mboten pajeng. Ora.
tegesipun pustaka Jamus Lima Dana menika badhe dipun sade. Yo, panjen arep tak dol. Reginipun pinten Ratu? Ratri paring dawuh, kula badhe bayar kenceng. Nek sak temene ora bakal tak ijolke brana bijis utawa duit. Ora tak ijolke wujuding Mas Mutiara Kencana. Ning sak suwene aku urip ana ing alam padang, aku kuwi pengen duwe dolanan. Lho kok ming mayar? Ming pengen dolanan, dolanan menawa? Aku ming dol kepengen dolanan mata raja. Loro cacai. Tanggo dolanan gathek. Mata raja loro cacai. Yo. Kados raja kados kula menika. Yo. Wah, sampun kuwatir. Kula menika gadah rencang raja-raja kathah sanget. Mangke menawi kintenipun wonten raja ingkang sampun boten wonten ginanipun kula cupleke matane. Kula aturke panjenengan. Panjenengan ngaturaken tapi marekaken pustaka Jamus Lima Sutra, kula lintoni mripat raja rencang kula. Aku wegah. Lho. Kok boten purun? Sing tak inceng lan wis dadi pamareming atiku lan aku seneng nyawang mripate. Raja sing ning ngarepku. Nyun mampunten, nyun dasmundi dipun wangsuli. Raja sing ning ngarepku. Raja ingkang wonten ngajenganipun panjenengan. Yo, ingkang raka dudu sing madhep rene. Lho, nuwun sewu, sing madhep mriki menika namung kula. Pustaka Jamus Lima Sutra Hijolana matamu loro kuwi. Yen entuk tak weneke pustaka Jamus Lima Sutra. Edianane. Wah, mak teratap aku. Lah kok dadi Ngamarta ana wong kendele kliwat. Wani ngrasani mripate Prabu Amsa. Padha karo micake karo Prabu Amsa. Iya ngono cetha, wong Ngamarta ora bakal menehake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sutra. Ta wenehke pustaka Jamus Lima Sutra canggi ngendhase Werkudara. Metu coba aja kok kan gunung keparat. Ratu kuwi ora dingonoke tuman wae. Pamer. Wah. Aku ki nek ora rumangsa nang negara Ngamarta tak geceki mau-mau. Apa rumangsane sing sugih ki dheke dhewe napa piye? Pustaka Jamus Lima Sutra arep dituku, arep disewa iki anggape gundule atos. Nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Panjenengan sampun ngantos duka kados mekaten menika. Wong nyatanipun menika perkawisipun Nyai Darma Aji Sakadang. Lah iya. Lah aku ngerti iki perkara ning para Pandhawa. Ning aku ora sedulure para Pandhawa. Nek ana ratu sing ngumuk pamer ngono kuwi rasaku ya gedhinge ra jamak-jamak. Werkudara. Iye. Kowe tak kandhani ya Dimas. Yo. Malah kebeneran yen to ratu iki mau mbok tantang. Mergo yen bisa ratu iki mau malah sirnakno. Sebab e apa kowe paring dawuh mengkono? Werkudara. Aku mau ora kandha karo kowe to, yen siap ditakon sapa ratu ingkang pantes dadi ganjeling sajroja suya ingkang dadekke kurban. Pun kakang isih semaya. Lah, mongko dewa wis paring kepadang tumraping para Pandhawa, ngerti ya? Hamsa iki duwe sedulur kembar jenenge Dimbaka. Hamsa iki mau. Iya. Wong loro kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lan kuwi utusaning Nalindraenggiri Bajra Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha kuwi Ratu Giri Bajra, kongkonan Hamsa karo Dimbaka. Kuwi didhawuhi supaya ngrangket ratu satus cacahe. Sawise ratu satus mau dirangket, tumuli ratu ingkang wis kerangket satus mau bakal dibekakak, dibeleh ana ing alun-alun negara ing Giribajra. Niate Prabu Jarasandha kuwi mau bakal ngaturake sesaji lodra, tegese nganake sesaji konjuk marang dewaning Angkara Murka sarana ngaturake getihing ratu satus cacahe. Mongko saiki sing di kunjara dening Hamsa Dimbaka mau genepe wis 97 sing padha dikunjara. Mung kari 3 genepe 100. Wah, ora kandha mau-mau. Kandha mau-mau tak idak nang kene sisan. Wah, ratu dipun kunjara cacah 97.
ora-ora tuh dikunjara cacah 27 iku terus sing telu iso woi. Sing kurang telu iki sapa? Nuwun sewu Kakang Prabu, kirang tiga menika setunggal Ngamarta, kaping kalih Ndarawati, kaping tiga Mandura. Piye? Piye barane lho? Bapak-bapak ngono. Kok kurang cetung ngono napa? Nalindra tiga menika ingkang dereng dipun rangket setunggal Ngamarta kalih Ndarawati tiga Mandura. Lho! Negaraku dirasani. Kok ora omong mau-mau. Kok ora kandha mau-mau kowe. Kowe nek kandha mau-mau Hamsa gecek modar nang kene. Hei, Hamsa, ngrasani negara Mandura. Iki Ratu Mandura kake. Kowe kene kake ati kowe. Gawe perkara. Lho gawe perkara apa? Wong aku ora gawe perkara kok. Wah. Wis tak deng-deng Hamsa iki engko bakal jandon karo aku. Bareng kowe kandha yen to ratu telu sing urung dirangket Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Ratu Mandura Kakang Baladewa muring-muring metu njaba golek Hamsa. Wah, ngilangi mungsuhku. Aku mungsuh sapa? Wong kelangan mungsuhe kok bingung, Pak. Apa ya tuku? Wah, celemongan. Senengane kok. Iki mengko kok Prabu Mandura kuwi engko nek mungsuh Hamsa dimboko upama mesti wae upama ketemper yudane si Adila gelem ngewangi to. Baladewa kakangku iki nek duwe mungsuh nek diwangi ora gelem. Wah, ngaso tadine aku. Awakku nek ora gelut ki rasane pegel-pegel. Ya mengko gampang. Werkudara, opo? Sing wigati ki sono dalan nggone para Pandhawa bakal entuk sesaji kurban. Sopo? Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha. Ratu Giribajra. Yo. Si Adiwani. Wah, rangkep sewu ora bakal wegah. Ngamarta tentrem kene dhisik. Monggo yen wis tentrem, Si Adilan pun Kakang budal marang Giribajra. Aku mengkari manut. Kakang Prabu, namung sepisan malih kula suwun kanthi sanget sak mangke paduka Kanjeng Kakang Prabu sampun ngantos ngembet dhateng ingkang ngrayi menawi padha sesaji kurban. Ora usah kuwatir. Dosane tak sanggane, klerune aku sing bakal nanggung. Butuhe mbarep kakangku kelakon manake sajraja suya. Dimas Udara iya. Arjuna wonten maring adhawuh. Budhalna kang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawula nuwun parmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas panengah kadangipun ngakang. Purna gatine panggilan. Sanajan saking kundur ngedaton jeluk saking dampar kuna kenapit gambaran gading kadhiraken sanggaring perumban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngampil pacarane ngeprabun kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Naranata wau pari purna sang nata asa Yeah.
Matur sembah nuwun. Ya. Wis keparang di buka suasanane nok. Ya, jroning swasana limbukan. Ya. Iki sowan ana ing universitas kampus Universitas Samad Sanata Dharma. Ya, mbengi iki. Adicara ya kuwi dies Natalis ke-64 Universitas Sanata Dharma utawa penyanyi Bapak Rektor mau ngendikake tumbuk ageng. Oh iya. Penyanyi Bapak Rektor Bapak Dr. Andes Johannes Eka Priyatma MSc PhD. Ya. Lan uga ngaturake panuwun kanggo penyanyi Ketua Dies penyanyi FX Auda Teda Ena MPD. Ya, sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe ya, Mak. Ya. Mengiki kanthi tema ya kuwi peran kebudayaan dalam strategi pembangunan bangsa. Yo. Wis cetha banget nok, wis ora usah dadak, tidak bisa disangsikan mergo budaya iki benteng terakhir tumraping bangsane awake dhewe. Yo. Mula kanthi kabudayan iki iso dadi srana pemersatu, kanthi kabudayan iki iso dadi srana kerukunan lan katentreman. Yo, pancen yo bener ngono. Sanata Dharma bengi iki ngadani Dies Natalis ora kanyono-nyono awake dhewe sing tinimbalan ya nak. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mung ya rada geseh panitiale rawuh neng nggon aku rembugan pertama iki neng kampus Gejayan. Ya. Bar kuwi ora ketemu aku meneh kok tiba-tiba Pak Rektor pindah neng kene. Aku ngintik neng Gejayan nak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Tekan kono kok nyenyet iki sida ora ya aku. Batinku ora sida ya ora apa-apa mau dibayar. Terus dikabari nek neng Paingan. Oh, la iya lah. Mumpung neng kene ya awake dhewe wis sapa rene nganti ngalor ngidul ngetan ngulon pentas ana ing tiap-tiap dusun saka panjenengane Pak Lurah, Pak Mindi. Ya. Malah kowe mbiyen tau tate nek ora kleru taun pira mbuh dipapanake ana ing halaman kene ya tau. Ya, bener ya, Mak. Iya. Ngaturake panuwunmu mung halaman ngenggoni halaman kene ning sing nimbali kampung. Oh iya. Sanata Dharma ning Gejayan ya tau. Ya. Ning kene ya awake dhewe ya iki ya wis tau. Ya, matur suwun ya, Mak. Iya. Iki bengi iki awake dhewe ngucapake syukur ngersaning Gusti kanthi pandonga. Ya, muga-muga kanthi tumbuk ageng ing kaping utawa Dies Natalis ing kaping 64 Universitas Sanata Dharma. Ya. Saya ngrembaka no. Ya. Saya becik, saya apik. Saya ngumandang, saya kondang kajuwara. Ya. Iso menelurkan para pinter-pinter, para sarjana-sarjana ingkang besuke bakal ganteni marang para sepuh ingkang wis padha kendho penggalihe, ingkang padha kendho otot bebayune. Ya sing ganti ya para-para lulusan saka Sanata Dharma kene iki nok. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Bengi iki nganggo bintang tamu ora? Bengi iki bintang tamune suarane rada atos nok, kowe kudu tabah. Iya. Nek wis ora iso ngece aku bengi iki. Ora iso ngece piye kowe? Aku ada cah penanggere bintang tamune siji kuwi duneke gamelane gone bapakne wayange gone bapakne saiki tak celekke matane kuwi. Iya. Aku tuku dhewe sak gawange gak kabeh tuku anyar kabeh ayo. Iya. Ya urung-urung kok wis rumangsane. Aku dendame. Iya. Tur ya piye meneh? Ha ya wis iki tak kabar sing tak tampa wis dilongkas wis pensiun. Iya. Tur apa to sebabe kok iso pintar ning Sanata Dharma? Jebul dhewe alumni kene. Oh. Nek ora alumni kene iki penanggap-penanggap wis kapokno. Oh. Iya ya, Mak, iya. Mergo swarane le atos. Ora, pancen yo sipate ngono. Ning srawunge apik, srawunge becik. Iya. Ana ditanpa rupa panjenengan iki minangka dadi guruku ing olah teater. Oh iya to. Kowe kowe aja nyepeleke aku Ruden Bagus sing ngarsa. Neming pemain teater main di dalam negeri we biasa. Aku roda iki le main ning Amsterdam. Oh iya to. Aku dadi londo. Kowe dadi apa Den? Aku dadi londo kowe sing wong edan. Dhe'e dadi londo, aku dadi anu adipati ketoke. Iya.
Adi Adipati dadi judule Megavelar. Oh iya. Dilatih teater turut anu kali bedok kae. Oh iya. Iya ya, Mak. Iya, nek nyatane ya dadine apik. Heeh. Matur sembah nuwun. Yo diaturi jumeneng nok, merga iki sing diarep-arep ning Limbukan ya para bintang tamu iki. Iya. Monggo diaturi jumeneng den Mbak Kusi pangarsa karo Mas Sehono. Monggo monggo den Mbak Kusi. Diaturi jumeneng. Pun sepisan menika sampun. Ya, ora ngerti cakepan kuwi mau ngerti ra? Ora. Monggo-monggo ten Mbak sing ngarsa. Lah tri jumeneng minggang rika melawak kantun sepisan menika bibar menika tilar donya. Ora apa-apa biasane nek didongak-dongakke elek ki dadine apik. Iya. Apa meneh nek ming dalang kaya ngono kuwi wis ora malati. Nyatane dek mben mayang ya yo bubar tengah dalan mergo kualat karo udan angin kok ya. Mergo ora ngundang aku nek ora aku singkir angin. Paling ora aku ki duwe tolak angin aku ki. Sawara-warane duwe ngono. Ora sampean ki mau dikandak. Aku di apa paringi dawuh karo piyai kene iki. Lulusan kene mboten? Ya nek do gelem ngakoni, atuke kene ya mergo ya kualitasku pancen apik ya dadi. Nek karo kowe adoh, ngono ae. Ujug-ujug umuk gamelane. Ah ya ora apa-apa. Kae iki janjane rekane umuk malah ngelehke awake dhewe. Kok ngelehke? Iki iso tuku gamelan iki mergo motongi honore sik nabuh. Ora kaya ngono kuwi. Aku wis tak bedhek. Aku ya tak bedhek mesti ngono. Mesti nggon gamelan. Wong gamelan ki mergo wingi udan dite terus ora dibayarke nggo tuku iki. Wah, kuwi malah luwih sengsara nek kuwi. Oh iya ditenok. Delok kok. Ketoke kaya kompak ngono kae lho. Nek saiki manut meneng bae. Iya. Ya Den, aku tak urung kan jek ngewangi kono ta, Bang? Ya ora iso ra ewang-ewangan aku ki ning tengah. Ya ora. Momong kiwa tengen. Kowe ngendi? Rada mrono sithik. Ya kowe kene nggon padhang rupamu elek kok. Ora kok rupane elek aku. Ben ketok lho. Aku nek selehke kene iki terus terang wegah. Wegahe piye, Mas? Ah nek dikira sik ngetengi kuwi. Ayo Dora ngandel, ora percaya. Nyatane dhek wis ngomong karo aku. Ngomong piye? Sesuk mboten ajeng kula priksake, kula cek DNA-ne. Ndak padha kali sampeyan, ngono kuwi. Wong kowe wis ora iso. Kowe mbiyen fakultas apa? Anu, Dik. Aku mbiyen ki istilahe sih jurusan ekonomi lemah. Oh, ekonomi. Dadi uripku lek kuliah nang kene iki mergo iki terus terang aku mbiyen isih mlarat ya. Mbiyen nek saiki sprene ya ora sugih-sugih tetep mlarat. Kuwi mergo kuliah 4 tahun kliwat sithik ning sing 3 tahun kliwat sithik iki entuk beasiswa. Ngono. Seko donatur wong-wong kuwi. Lho wong kancaku ya mlarat-mlarat kabeh kok. Menurut aku nek to kanca-kanca do urunan nggo mbayar kowe. Ning kuliahe sesek nang kidul. Oh, nang kidul. Kidul ngendi? Ah, kidul Jaratan nggo namu. Ora ngono. Ya dadi iso nyedhaki ngono lho. Lho tak nggo nyelehke kowe kuwi. Besok semende dhewe kok. Ya syukur. Ngaturake iki Pak Rektor isih lenggah. Oh, nggih. Sopo? Pak Rektor. Sik endi? Lho iki lah kowe kira kuliah nang kene to? Ah rektore mbiyen aku sing Rama Kadarman kok dudu kae. Oh. Sing endi to? Lho kok njur kurang ajar udu kae piye to? Udu kae piye to? Lah sing endi? Lah sing lenggah jejer Pak. Apa jejer Pak Lurah anu Meguwo. Aku ki nek Lurah Medun ora kenal. Aku gubernur munggah aku tak kenal. Heeh. Dadi lurah sing ora ngerti aku ki. Iya. Serawungmu apik tenan. Heeh. Rung tau ana dagelan medun dikeroyok masa ya iki engko. Lho kok dikeroyok kepiye wong aku ki jujur. Nek gubernur munggah ki aku kenal. Nek bangsa bupati, camat, apa meneh ming lurah. Mbah kuwi ora kenal aku. Ning bu gubernure kenal aku apa ora aku ya ora ngerti. Aku kenal ngono lho. Ya. Wis dinengke wae sak karepe. Sengara dikeroyok penonton. Nengke wae rak pangan rayap sesuk. Ora perkara kuwi pancen ya tak rasa-rasake
wong di suara atas ki ana badine lho. Iya. Piye ta? Badine umure dawa. Oh. Nah, kuwi. Tenan. Heeh. Lah saiki barakmu mbangun desa wis ra ana kabeh. Ra ana kabeh. Lah kok ra ana. Heeh. Lho Pak Bina wis ra ana sedo. Sing ngari kowe to. Mergane kono ki ya omah nek tok suarane atos. Heeh. Wis kae sesuk wae kae kanggo nek dipateni terus malah muring-muring nang kene. Heeh ya. Iya. Wis wangune ya dingu ngene iki wae wis. Heeh. Berarti malah kowe dhisik ya sik rono ki sesuk ya. Ya ora aku ngomongke pembangun desa kok ora mung dalang. Kuwi nggon rombongan bangun desa. Oh, bangun desa. Nek dalang. Dalang, dalang. Kuwi ora ngono kuwi. Dhisik. Nek dalang ki golek le terkenal ki suwe. Suwe. Njuk terkenal lali jadwal klusut. Wah, kuwi ya iso. Aku ora kaya kowe, nek kowe ki ora duwe asisten kok. Dadi yo nek kono ana leng-lengke nek kowe waton nyaguhi. Lho, aku ki ora bendina, sing ngundang yo ora ana kok. Lah. Sing ngundang yo kapok, kapok. Aku yo seneng duwe kanca kowe cah rapayu kok seneng iso. Ning iso ngejak kowe. Ha iya, sing iso diakali. Mergo aku tiru-tiru kono. Ya ora iso kok tiru-tiru aku piye ora. Eh ngakali wong sakmene nganti iso tuku gamelan ki. Oh, jek saiki ngene, Den. Iki ya. Iki soalé di streaming piyayo keh kok gak dikira aku ki pengakali tenan. Ya dikenal. Apa jenenge? Penabuh kuwi takonono. Ah ya ora wani ngaku jujur nek tok pecat. Ya sinden, sinden. Padha wae sindene ya wedi. Wis tekon aku wani aku. Tenan jujur. Jujur. Iya. Iki le tuku dalange dhewe apa motongi honore wiyaga-wiyaga. Nek nganti kowe ngomong dalange dhewe berarti kowe ora jujur. Kowe aja ngancam sik. Ora aku mek ngandani. Nah, wong aku ku ngapikan. Iya. Iki ki iso tuku gamelan iki mergo kowe. Wih. Tenane jujur aku. Weh, mergane ngopo? Mergane suaramu atos nek karo kono. Heeh, nah, terus? Ada? Hubungane apa? Hubungane gamelan ndek wong tuwa saiki iso tuku dhewe. Oh, dadi dheke adol wong tuane. Ora. Dienggo tuku gamelan ngono. Ora adol wong tuane kok wong tuwa didol. Nek kowe ngono ya dilondreke kono didol ben resik-sik. Ning yo gamelan tenan iki. Heh? Wah iya kok. Ya syukur. Apa sekotek lekmu? Ora. Ayo gamelan. Ya karang bejane dhewe-dhewe. Ayo Mas, oh Mas. Jaman semono kuwi sik jenenge dalang kuwi ming werna loro. Werna loro. Siji dalang apik karo dalang payu. Oh. Nah, iki klebu sing dalang payu kuwi mau. Iya. Ning ora apik. Lah saiki milih, Den. Iya. Kowe pilih dagelan apik apa payu? Ah, nek aku ki dilalah apik tur payu. Kenapa kok kon sambatan teh? Aku ra milih. Ora milih. Ming dilalah. Oh, dilalah mergo ning sekolahan dadi guru ya ora ndek kanca terus melu ning dagelan. Ngono ta, Nak? Kowe sidane iki melu aku apa melu kanca? Oh, iya lali aku. Wah. Bengi iki kowe melu aku lho kowe. Maaf. Iya. Nggih. Ayo ana pangandikan Den Bawuse kagem Universitas Sanata Dharma. Waduh, ra apa iso? Arep guru ya ra iso kok. Murang murite wae kagok kok. Kaya wong begak kok. Kowe ora ngerti. Oh. Nyoba piye? Semuanya untuk Civitas Akademika Sanata Dharma. Semuanya nanti? Semuanya iki kabeh. Ora ngono. Ini bukan tempatnya orang pinter. Hmm. Tapi orang yang mau punya tujuan, baik. Baik. Didasari kekeluargaan, kebersamaan, dan kerja keras atau semangat. Tuhan pasti memberkati. Amin. Wah, agak bengi iki. Tekno neng kampuse biyen. Ora ngono ya kecerdasane wong ki beda-beda to ya. Iya. Nek kaya dalang kuwi pinter omong, ra ketang goblok. Neng nek aku ki ora pinter ngomong sithik ning bermakna ngono lho. Karo nglarani. Muni piye cangkemmu piye? Cangkemmu muni piye ya? Kowe muni piye kowe? Eh, terakhirmu muni tak potong 200 kowe tarane ngono. Tegese nglarani. Heeh ta. Kuwi kanggone sing ora seneng. Oh. Ning kowe kalih seneng kok. Heeh. Dadi apik ta? Heeh, ning keteke ra jujur omonganmu ki.
Meng wedi ndak kepotong kowe ya. Lah kok kepotong piye? Lah piye? Lah wong kowe iki engko tak tinggalne mlaku kok. Ayo ora apa-apa aku. Kon tak ampiri. Aku ngerti. Lah sing ngejak sapa kowe iki? Heh? Niki niki, niki Mas. Ah kok sik kowe sing boncengke? Lah nggih niku, mula sugih. Piye to iki le ngomong iki? Angel, angel. Angel. Aku yo bingung. Oh sik, sing ngejak sampean mrene sapa? Aku. Niki. Nah, lah kok kowe bonceng sing sing jak-jak? Lah aku arep bonceng kowe kowe wis dhisik. Aku tadi mau bonceng iki. Nah, mula sugih. Aku le melarat dong, aku le kelangan bensin. Nah. Ora. Wong kowe karo aku ya nyatane padha wae, kaya motongi kancamu kuwi kok. Lah, nek aku kek mbiyen to nek aku ki wisan. Ngono lho. Teruntunge ki aku. Soale aku ora dipotong sedina mules wetengku. Dadi tak nggo sedekah kuwi. Dono weweh. Kowe kuwi. Ayo. Lah. Ya weweh. Apik si ono ki ngono kuwi. Seklimah ngendikane Den Bagus ya apik mau ya. Aku ki janjane meng tiru-tiru. Tiru-tiru sapa? Nggon himne Sanata Dharma ki unine ngono kuwi. Dadi wis apal kendhiyen kok. Dadi wis apal kendhiyen. Coba pindah ngono wis ora iso ya Den. Heh? Pindah universitas wis ora iso ya Den. Wah, aku ki universitas ngendi-endi tak leboni kok. Ya kuliah. Ora yo parkir nang kono, pindah parkir nang kono. Lah kok ngendi tok parkiri? Lah yo kan lumayan. Nekat kok. Nah, mula ya sugih. Lah iya. Ora sampune ngono tok parkir nang arep mergo motong to. Ora. Nggih. Wah matur sembah nuwun. Ya iki akeh nawala karo diwaca Den iki. Oke, nggih. Kali nawalane, heeh. Selamat malam. Bu Limbuk, perkenalkan kami dari perwakilan unit kegiatan karawitan Universitas Sanata Dharma. Dan kami akan mendoakan Bu Cangik beserta sinden dan karawitan warga laras sehat selalu dan semoga rezeki lancar. Kula nyuwun tembang Sinom Parijoto dipunajengaken dawah rujak jeruk. Iya. Kami pengurus UKM karawitan Universitas Sanata Dharma. Sanata Dharma. Lah yang kurang ajar ya iki. Piye to kok kurang ajar? Wiyaga sinden do didongake sehat ning dalangi ra didongake iki mong. Kurang ajar. Iki lho, kupingmu iki jerengen. Dijereng to, Den? Wah. Nah. Kami doakan Pak Dalang beserta persinden. Oh, dimbui dhewe. Ora dimbui dhewe. Aku gawa bolpoin lah. Iki lho. Aku iki wis kena gula matamu lamur kok. Iya rasane nesu wong adek iki padha-padha penyakite padha kok. Ora iso aku wis sehat kok. Nah, eleke penyakit gula iki ngono kuwi mesti aku sehat. Lah iya. Nek janjane saya ambyar, saya ambyar ngono. Iya. Kae iki Pak Dalang ya wis di dongake. Sing ora kur dagelane. Mergo iso ndonga dhewe. Lah iso ndonga dhewe Don. Sugeng dalu. Sugeng. Kula ikani dua saking Jombang badhe nyuwun tembang kadung tresna ingkang nyekar Mbak Ana Pertiwi matur suwun. Mbak Ana Pertiwi niku sinten? Sing endi ya? Mbak iki nomor loro iki. Oh, ora weruh dak iki. Oh, ana iki. Matur to mripate ndelok wis ngene iki. Ndelok. Ayo wis mlebu kok. Ora ngono, sinden sakmene kae sing paling ayu dhewe sing kono kae lho. Nah. Kanggone wong sing ngene iki mau. Mantek. Nyuwun tembang Podang Kuning ditepangi kalian Mbak Elisa. Anyunan saking rincang-rincang prodi pendidikan sejarah mahasiswa angkatan 2016 penggemar Kiseno Nugroho. Matur sembah nuwun. Iki penggemar Kiseno. Iya, iya. Kok duwite iki ra ditokke, mesti tersepke-tersepke ngono kuwi diwaca ming layange tok. Nek duwite iki merono njuk iki diwaca njuk merono ngono kuwi. Ngene iki tegese terbuka. Terbuka. Ya tertutup ora tok buka kok terbuka. Tegese ora tak tileki isine pira, nek tak tileki isine pira tak deleki tak delike kuwi. Sing tok tersepke ning nguri dengkul kuwi mopo? Ngadeg kok nek wani. Hah? Ngadeg kok. Eh. Aku ana dalang kurang ajar ya ana dalang kok ngadeg ya. Sing kleru ku ya kowe kok tok padhake dhewe. Nek kowe amplop ki tok lumpuke ceplungke kotra Allah sesasi pisan tok dudah ngono nek. Lho nek aku ki ngajen ngono kuwi nek. Gak aku kok tok nek sithik ngono to wis tok amplopi dhewe lho. Nek ra gelem kowe mulya saiki. Nek iki ketok khusus kanggo aku iki. Kotak ngene iki genah rokok. Iya iki. Rokok sinden do udut ra ya ora to. Ora.
Eh kokean ngerokok ki ora sehat. Penyakitnya didum kanca-kanca, ngono lho. Ya, aku pengen sehat ning ngerokok kok. Lah ya menawa ki penyakitnya didum kanca-kanca. Mas. Pengen sehat yo engko tak kei. Beres Mas, tenang wae. Wis sini-sini watu kok kene ning ngerokok. Walah lah wong kowe nyelar-nyelar gonku kok. Kok ditukoke piye to? Rumah saku aku kon nggo bruk-brukan iki. Lah mongke le lingguh jejer. Iki iki jak kowe njuhui rokokmu sik. Lingguh jejer rokoke ya dijejerke le ku njupuk kleru nggone dheke ngono lho. Ya ora kleru kok ya. Nek ya ora apa ku ricip kok. Oh. Cip cip siji aja. Wah, rada enak ronggongku. Ha iki piye to iki? Ra mau sing telu tak tersepke kene kok. Nggih. Ayo kalau dikancani Mbak Elisa. Ya iki ya diaturi saka Sanata Dharma. Kon ngancani Den Bagusnya karo Mas Sehono. Ini cocoknya ro kowe kowe. Eh? Cocoknya ro kowe. Soale katurangan dhuwure iki padha karo kowe. Ning eleke luweh kowe. Ora masalah nek aku iki. Kok kaya adik kelasku ya.